بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض التوبة وحرم الإصرار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كاتب الآثار وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صفوة الأخيار صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه السادة الأبرار أما بعد ngerasakan datang pengaosan ingkang sampun kelampah ingriki supados tambahipun fahamipun kawulolan panjenengan saketo ngertosi dateng punapa ingkang sak mampu kawula ingkang sampun kawula utawi ingkang badhe kawula aturaken iniki kelayan ringkes kawula badhe mbaleni sekedhik dateng punapa ingkang sampun dipun waos wonten ing pengaosan ingkang kepungkur supados dados runtut tambahipun manfaat kebikaipun manah kula lan panjenengan saking ngersanipun Allah pikantuk taufik hidayah ala ridha illahi subhanahu amin ya rabbal alamin. Wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana dhuluman jahula. Ringkesipun dawuh Gusti Allah Subhanahu wa taala sampun ngaturaken amanatipun perjanjianipun pertanggungjawabanipun dateng langit bumi gunung sedayanipun kala wau mboten preksa bekto mboten kersa nanggung malah sedayanipun kala wau nyuwun welas dhateng ngersanipun Allah supados mboten dipun paringi amanat menika ujugipun dawuh dipun dawuhaken wa hamalahal insan menungso kumolawani kumolo nekat sanggup beto dateng amanatipun Gusti Allah saknalika ing mriku menungso menika pikantuk titel saking ngersanipun Allah napa titelipun kala wau innahu kana dzuluman jahula pancen menungso niku napa akeh dzolime akeh bodoh mboten ngerti ngertine wonten ing dawuh malih sakbadanipun kawula lan panjenengan kepaksa kumolawani kersa mbekta dhateng amanatipun Gusti Allah dipun dawuhi kula lan panjenengan dening Gusti Allah Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha dipun perintahaken dening Gusti Allah supados kula lan panjenengan menika punapa kersa nyampeaken amanat dhateng sinten ingkang kagungan amanat. Menawi kewontenan menika
angel dipun atasi. Boten saged sami nampi napa malih dipun dawuhi kula kan panjenengan dening Gusti Allah. Wa idza hakamtum bainan nas ayyahkumu bil adli, supados ngukumi ngelenggahaken kelayan pelenggahan ingkang adil. Ya. Kewontenan kados mekaten kala wau dipun jawab piyambak dening Gusti Allah napa innallaha ni'imma ya'idzukum bih. Panci saksestosipun Gusti Allah menika napa saksae-saenipun angsalipun paring pitutur paring petunjuk napa nggenahaken dhateng kula lan panjenengan. Nggih. Menawi sampun mekaten dos pundi dhaipun Gusti Allah dipun elingno kula kalian panjenengan kaliyan Gusti Allah. Innallaha kana sami'an basira. Dinapak-napakno kewontenan kula kali panjenengan niku napa? Dipun pirengaken, dipun pirsani dening Gusti Allah. Lah, menawi sampun mekaten dos pundi dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuhaken kullukum ra'in, kabeh kula kali sampean iku napa minangka uwong sing ngangon. Eh? Niki lho kok nggunakno kata ngangon iki enten napa niki? Eh? Dianggep angon kula kali sampean niku kelayan Gusti Allah, kelayan Gusti Kanjeng Nabi. Niki enten napa niki? Mungkin kula onceki. Merga napa? Kula onceki niku teng mriki kula gathuk-gathukno kathah angon niku, dawuh angon. Merga teng hadis sahih alladzi rawahu al-Imam Muslim an Jabir radhiyallahu an Gusti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanam. Boten enten sing jenenge nabi niku mek sampai diutus dening Gusti Allah mesti prakteke dhisik niku liwat napa ujian angon wedhus. Niki enten napa niki? Mugi-mugi pinaringan manfaat, pinaringan kebidak manah kula lan panjenengan dening Allah Subhanahu wa taala kelayan pikantuk ridhonipun Gusti Allah. Lajeng dos pundi wa kullukum mas'ulun an ra'yatih. Kabeh bakal ditakokno besok karo rakyate. Lho rakyat niku napa? Karo angon-angon. Angon-angone. Terusipun dawuh al-Imam ra'in, pemimpin iku ya angon, wa mas'ulun an ra'yati, bakal ditakokno karo apa sing diangon karo rakyat. Kula baleni malih, kula pirsani wonten ing kitab At-Tafsirul Kabir lil Imam Fakhruddin Ar-Razi radhiyallahu an, dawuhipun napa anna ruha da'watir rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam
wa jauharata risalatih jam'ul insaniyah ala da'watil haq. Wa nabdhul firqati wal ikhtilaf. Dawuhipun tas pundi ruh da'wahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lan mutiaranipun intinipun kautusanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam niku namung napa ngempalaken menyatukan kula kali panjenengan disatukan dateng pundi ala da'watil haqqi ila Allah ngajak dateng kebenaran dateng ngersanipun Allah. Lajeng enyang nomor kali napa buang ngicalaken nopo-nopo ingkang wontenipun kedadosan pertentangan perpisahan perkelompokan niki ingkang dipun dawuhaken dening Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim nggih ingkang dipun aturaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dareng ahlul kitab minangka kalimatus sawa kalimah ingkang jejeg ayo bali oh. Kita dayipun Gusti Allah omongno Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum podo wae kon nambi aku ahlul kitab apa podo iku alla na'budu illallah wa la nusyrika bihi شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله niku asale tapi Muhammad niki dhaipun kanjeng Nabi fa in tawallau mek pancen kono iku kon tuntun kaya ngono gak trima Muhammad ya wis ngomongo Muhammad dadekno saksi kabeh mau iku faqulu ishadu bi anna muslimun ke mboten repot kok sakjane niku gak gelem ya wis nggih napa mboten besok kon saksine niki napa kok ngeten wonten ing Al-Qur'anul Karim dalil dipun dawuhaken dening Gusti Allah napa syara'a lakum minad-dini ma wassa bihi nuha wallazi auhayna ilaik wa ma wassayna bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimud-dina wa la tatafarraqu fihi padha wae Muhammad sakjane iku sing tak wahyono nang awakmu, sing tak wahyono menyang Nabiullah Ibrahim, menyang panjenenganipun Nabi Musa, Nabi Isa, apa? Cuma loro tok Muhammad, an aqimud-dina wa la tatafarraqu fi sing jejeg, sing lurus nyekel agama, mek wis jejeg lurus aja pisah-pisah. Kita tapi pancenan Muhammad nggih napa mboten
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. Berat kanggo wong-wong musyrik Muhammad. Nah niki lha. Ngeta, napa niku syirik gedhe napa syirik cilik, berat Muhammad. Nek sik gak mulus menyang ngersaku Muhammad, nek sik diboti karo kepentingan Muhammad, berat sing kon ajakno iku berat. Ayo nggih napa mboten? Niki lha. Wis pokok-pokok Muhammad ngene, sing adem ati Muhammad, napa? Allahu yajtabi ilaihi man yasha wa yahdi ilaihi man yunib. Wis sak mampumu Muhammad, ya. Wis ta iku kersane Allah, mek pancen wayahe oleh pituduh lak balik ta. Mek gak oleh pituduh ya mboten ba. Lho, kira-kira enteng napa mboten? Nen, sing darak no gawe abot niki kulo dewi nopo Gusti Allah, nopo sampean kulo nopo Gusti Allah. Wong sampean kali kulo dewi niki sing meteng-teng karepe dewi niki lha. Nggih ta, punta. Nggih, mangkane niku nopo, nopo. Ayo, nggih. Dawuhipun Gusti Allah dateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, napa dawuhipun mangkane ngono Muhammad, falidzalika fad'u wastaqim kama umirta wa la tattabi ahwa'ahum. Wis jan kaya iki wae Muhammad, aja kon jan nang liyane. Mek wis kono Muhammad, ayo sing mantep menyang apa sing tak perintahno. Nggih napa mboten? Aja katut-katut Muhammad. Ngeten lho. Aja sampe klayu Muhammad. Nggih ta, wong sakniki niku napa nggih nek kula dilok-dilok. Nggih ta. Mboten purun nyalahno awake dhewe. Sing disalakno wong liya, sing disalakno keadaan jabane awake dhewe. Bagaimana memang situasinya kayak begini? Wong ngene apa mboten? Bagaimana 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 wong torekot niku mboten bagaimana bagaimana. Wong torekot niku cuma siji tok. Mulai kapan? Kon mulai bener iku mulai kapan iku dhisik takokno. Nggih ta? Sing disalakno niku jabane awake dhewe tok. Niki lho, kira-kira kenter terus napa mboten? Niki sak niki niku politikus-politikus niku merekayasa keadaan, merekayasa kewontenan, merekayasa napa? Nggih, kewontenanipun. Kita mboten teng awake dhewe mboten, menggok-menggok mungkin. Nggih napa mboten? Sing kathah lho, mboten kabeh mboten. Lajeng terus pundi? Nggih. Ing mongko sampun mboten samar malih al umamus sabiqah. Nggih. Wong-wong biyen niku napa? Pun gawene niku napa? Ngowahi agamane, mempermainkan kitab-kitabe. Sampai ganti-ganti hukum-hukum syariate, ngalal nono posing diharam no, ngaram nono posing dihalal no Gusti Allah. Pokok-pokok sampai menetapkan sesuatu alladhi lam ya'zan bihillah, sing boten diizin no dining Gusti Allah. Nah, niki sing darakno kula kali sampean niku napa? Ndadekno timbule perbedaan, pertentangan, permusuhan. Gini apa mboten? Gitu. Sing digawa niku kabeh ngrasa bener. Lah wong bener kok tukaran niku aneh napa mboten? Nggih? Kula tak takon sakniki. Wong ngaku bener, ngaku kepingin melok dalane Allah supaya oleh ridhoe Allah. Lah kok tukaran? Lah kok padha ngilokno?
Kalau tak takon, uang-uang sing ngeten niku nopo? Sing akeh niku wong bodho napa wong pinter? Nen? Wong bodho napa wong pinter? Terus sinten sampean? Nen? Terus sinten? Nen? Boten terus sinten-sinten, terus piyambak-piyambak. Napa tandane niku? Pintere oleh dalil, pintere oleh mulut omong. Nggih ta? Niki lho. Wong sabadane pinter. Lah oleh wani kaya ngeten niku nggo napa? Mergo mboten enten malih, mergo ana ing jerone atine niku sifat lacut. Gitu, mangkane wau teng donga napa tahlil nggih di bulan baleni hasbunallah liman bagha alaina nggih napa mboten lacut nggih hasbunallah liman hasadana nggih hasbunallah liman kadana bisuin pokoke-pokok ya Allah kula mboten gak ada tameng nopo-nopo, mboten enten kekuatan nopo-nopo, mboten enten sing kula kangge cukup nopo-nopo. Saking nopo mawon ya Allah namung panjenengan. Nopo bago niku nopo? Sing jeneng bago diantara mereka lacut niku nopo? Tadhi'un lil haqqi. Mergo nyiak-nyiak no kebenaran atawa ta'addin lil haddi sewenang-wen. Nang nyiak-nyiak no kebenaran sewenang-wenang niku nuku nopo bentuke cuma lurut tok ana kalane meninggalkan suatu kewajibannya ingkang nomor kali melakukan nopo ingkang dipun haramaken dening Gusti Allah tidak mengikuti aturan main ben. Jadi kabeh niku napa nggo? Mek diangen-angen kula kali sampean niku mek sampe koyok ngeten niku, nggih, diumek cara rata, mboten cara pribadi, dipermainno sing koyok ngeten niku napa? Mboten enten malih mergo dipermainken karo wong sing pinter. Gitu, sak pinter-pinter sampean. Mek sampean niku kebujuk karo wong. Kira-kira pinter pun di sampean kali sing bujuk sampean. Nen? Gitu, sak pinter-pinter sampean. Mek sampean niku kanut karo wong. Gitu, ojo mana salah, masih yo bener. Kira-kira sampean niku pinter pun di sampean kali wong sing dinut sampean. Hakekote sik pinteran sing din niki kabeh niku mboten mergo wong bodho mboten nggih kula eling dhaipun Allah Subhanahu wa taala ndawuhi napa kanan nasu ummatan wahidah biyen umat niku dadi siji fab'atsahunnahu nabiyina mubasysyirina wa mundzirin ngutus nabi-nabi. Gak terima diutus tok. Wa anzala ma'humul kitaba bil haqq. Dibarengi nggawa kitab sangka Gusti Allah. Liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi. Kanggo ngukumi napa-napa sing wonten pertentangan antarane umat. Loh, cekelane kitab. Nggih ta? Wong tapi wong repot nggih. Wong kitab sangka Gusti Allah ambek kitab gawenane serjana hukum niku dhewe kok. Nggih napa mboten? Mek kitab gawene Gusti Allah niku jelas, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun, jelas. Tapi barang gawenane pakar-pakar hukum niku rasakno jelas kanggo mutusi hukum. Wong diwaca mawon bingungi kok.
Niki enten pakar hukum niki, niki ketua napa niki? Heh. Ketua notaris seluruh Indonesia niki enten mriki niku. Ojo maneh mraktekno benere hukum terus Pak Wawan niku. Maca tulisane mawon niku pun bingung kula. Tegi sampean waca. Nggih ta? Teng biasae napa niku biyen? Napa duit-duit niku lha enten niki barang siapa? Enten niku. Nggih ta? Pun bingung niku pun. Sekarang enggak ada Pak Wawan itu ya. Tidak ada di uang-uang itu tidak ada. Dan, oh, betul nenten pun pinter kape, betul dealing no. Tambah kem bucu, duit palsu sak ni kini ku. Gita, dah ni kira. Nah, oleh uang koyok ngeten ni ku no pada pun Gusti Allah. Duduk uang bodoh sing koyok ngono ku duduk. Wa makhtalafihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'athumul bayyinat. Wis jelas kok. Lah kok iso ngono? Moga napa bagian bainahum. Mergo padha ana kelacutan di antara kalian-kalian. Nggih ta? Saling berkepentingan, saling gesek-menggesek. Nggih ta, napa malih ati wong apa mawon bosok kok kegesek. Nggih. Tapi gak apa-apa Muhammad, sing tenang atimu Muhammad. Fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi minal haqqi biizni wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Pinter kok asal ini ku ngerti. Daipun Gusti Allah napa? Wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Gitu. Islam innad-dina indallahil Islam. Pun faham. Lah kok ngono? Wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Nggih. Wa may yakfur bi ayati Allah fa inna Allaha sari'ul hisab. Sadurunge Allah niku pun napa nyiksa dhateng tiang-tiang ingkang mekaten kala wau napa sampun disikna dhateng hisabi dijak hitung-hitungan kalau Gusti Allah. Nggih dijak weleh-welehan kare Gusti Allah. Ayo dileken kon gak ngene biyen niki lho. Pun ya, jadi kabeh niku napa? Mboten enten malih. Mangkan dipundang wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'athumul bayyinat. Oleh pisah, oleh mboten saged kepethuk, mboten akor, padha ngrasa bener e kabeh. Nggih ta? Ya saya bener kok, ini bener. Pun ta. Bener ketok bener niku napa sih? Aja nyalakno wong liya. Ngerti lho. Mboten enten salahe kabeh niku bener. Pun ta, tapi ketok mboten bener nek wis awake dhewe ngrasa paling bener, wong liya niku dianggep salah, iku kurang aujah, iku kurang asoh. Napa ana niki permainan politik. Mboten pantes kaya ngeten niku. Wis ket biyen politik nipun ngeten niku. Ayo pancen nggone umek. Nggih napa mboten? Nggone rame, nggone ngeten, nggone padha gak trimoan, mangkane niku dipun dawuh napa? Sing jembar ati, sing jembar atine. Ya napa supaya jembar atine sak durunge dadi pemimpin angono wedhus dhisik. Geng kula rahasiane wong dawuh Kanjeng Nabi kok kulukum ra'in kok lho rakyat niku ra'in asale niku hubungane niku teng mriku nggih ta kula eling dhateng dhaipun Yai Sepuh aku ri padha-padha dikongkon milih karo guruku liwat ridhoe Gusti Allah kongkon ngramut wong jadi pengarepe wong ambek jadi kepala kebun binatang karuan aku jadi kalang kebun binatang
Lah kok ngeten Buya, wis ngono iku wong, ojo mene bener, sok mene salah. Masih yo bener, masih yo tepak, sik tetep serba salah. Lah yen apa kira-kira sampean? Yen aja nyekel napa? Nyekel pondok napa nyekel pon binatang? Nen ajenge napa? Nah, enggak ada pondok napa? Angon wedhus. Napa anu peternakan? Dipikir. Nggih ta, mek sampean digetna, oh, mboten sakit jawab kok matur yai, kula gelek ngomong niku napa? Matur yai napa? Kula kepingin anu yai, pingin damel musala, kepingin damel masjid, kepingin damel madrasah, kepingin damel pondok. Sae, sae. Nggih ta? Tapi barang dipun jojok. Ya napa dipun jojok? Mek wis dadi musala, masjidmu, madrasahmu, pondokmu. Kira-kira kok sing dadi kiai sapa? Ajeng njaluk kula yai, ngapa kok tak culek ngene? Lho, angel sampean niku. Nggih, dituntun thariqah niku angel. Mangkane dawuh mriki, terusipun ayat napa? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa. Ngeta ngono mek kepingin gak umek niku. Wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakat. Nggih, mek wis kaya ngono baru ngene kon dai iku apa ngene ne wa zalika dinul qayyimah. Nggih. Ya napa kira-kira? Dan jadi napa? Jadi mek pun ngeten jelas. Sing darah no umek ni ku duduk wong bodoh, tapi wong napa? Wong pin, wong pinter. Dia napa mboten? Ben. Niki kados sinten? Mergo kawan kula kali panjenengan niku napa? Ojo ketepo. Siksane umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam niku napa? Al istidraj, dilulu. Nggih. Akibate wong niku mboten sadar mek dilulu niku merga napa? Merga atine dialing-alingi dening Gusti Allah. Lah mek wong niku atine dialing-alingi dening Gusti Allah, napa? Sampan pirsani dunganipun Sayyidunal Imam Sahal bin Abdullah At-Tastari radhiyallahu anhu. Dhewe pun napa? Mahma 'adzabtani ya Allah, fala tu'adzibni bi dhullil hijab. Mek pancen panjenengan ya Allah badhe nyiksa kula ya Allah, monggo sampan siksa kula ya Allah, kula siap. Pokok-pokok ya Allah, ampun panjenengan ino kula ya Allah, liwat napa? Liwat panjenengan ngaling-ngalingi dateng manah kula ya Allah. Napa tandane wong niku dialing-alingi atine niku napa? Pinaringan ati sing sok ngengkel. Gak gampang trimo karo wong liya. Nggih. Niki aladdul khisam. Kita kano mari ini panjenengan. Lah uang sing koyok ngeten niku napa? Napa? Podo mbek uang bien-bien pinter ilmune tapi gak iso nglakoni. Nggih napa mboten? Mboten cuma gak iso nglakoni, mboten. Malah sampai ilmune gak iso nyelametno, nglindungi awake dhewe. Niki lho. Kaya napa sing kula omongno iki kaya napa? Kenapa? Kaya lilin. Nggih ta? Lilin wong liyane melok padang awake dhewe. Napa? Entek. Nggih napa mboten? Nggih ta? Kaya ungkalan. Napa ungkalan wingi napa? Nggih, ngelandepno lading manfaati gedhe pinter. Tapi ungkalane dhewe ketul. Lah niki lho. Kita
Niki cocok dhaipun Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim, masalul ladzina hamulut taurata summa lam yahmiluha. Uang-uang sing diwai ilmu Taurat, kitab Taurat sing kaya ngono, terus awake dhewe gak gelem nggawa, gak gelem mempertanggungjawabkan nang awake dhewe menyang ngersanipun Allah, gak ono male dhaipun Gusti Allah, kamasalil himari yahmilu asfara, padha mbek kledhek nggawa apa, nggawa tumpukan-tumpukan kitab ana ing gegere, tapi awake dhewe tetep kledhek sing bodoh. Enak napa mboten? Yen ngeta mboten krasa kula kali sana niku mboten krasa, kadang-kadang niku napa tandane cilik-cilikan mawon. Sakniki niki lho. Nggih. Kitab-kitab ilmu niku sing akeh niku napa? Dienggo hiasan. Ayo sampean milih pundi sakniki? Omah sampean sampean hiasi macem-macem dolenan to napa? Kali sampean hiasi kitab-kitab sing gede-gede sing macem-macem tapi gak cuman dibuka. Ayo milih pundi? Aja mira ilmune wong bodho. Mek wong bodho ya karuan kitab tak tekek barokah kitab oleh rahmati Allah oleh engko manfaati ilmune. Lha ku wong bodho. Tapi sampean kali kula mek iso maca kitab. Ayo ya napa kira-kira? Lho niki kawan kula kali sampean sing kathah niku ngeten niku. Jadi napa? Mek uang niku pun koyok ngeten napa? Gita kados ingkang kula aturaken dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al ulama salasatun, rajulun asha bi ilmi wa asha an-nasu bih, wa rajulun asha an-nasu bih wa ahlaka nafsah, wa rajulun asha bi ilmi wa lam ya'ish bihi ghairuh. Niki wong-wong sak niki niku enten uang niku napa? Awake niku alim iso muruk teng wong liya. Enten uang niku alim, wong liya iso nglakoni karo elmune sing diwurukno, tapi awake dhewe gak iso nglakoni. Enten uang iso nglakoni elmune awake dhewe, tapi wong liya gak iso melok lelakone. Saman milih pundi nek pun ngeten niku? Nen? Nen? Lah niki lah. Lah, mek pun wong pinter niku koyok ngeten kewontenanipun dadi napa? Akhire dadi seneng, dadi takabur, dadi bangga karo ilmu elmune. Niki lho. Lah mek pun koyo ngeten ya napa? Wis gak ana maneh ditutenno karo setan. Akhire kuwale. Yen apa mboten? Asale ditutno setan, akhire setane sing ngetutno. Mergo napa kok ngeten? Mergo napa sing sampun dipun ajakno teng setan dening setan niku wis manggon ana jerone ati atine. Niki lho. Jadi sakniki kula takokno, wong sing kaya ngeten iku mboten makmum setan tapi malah dadi imame setan. Saban dilok teng Faidul Qadir. Niki sing diomongno balrona ala qulubihim bima kanu yaksib. Mek wis atine nayeng, sampean kali kula niku mboten melok setan, malah dadi kiyaine setan. Terus ya napa totokane, ya napa? Nggih mboten enten napa-napa. Totokane cuma napa? Cuma ngetutno hawa nafsu sing ketok cuma napa? Perhitungan-perhitungan duniawiyah. Niki lho. Napa tandane wong ngomong perhitungan duniawiyah niku?
walik podo wae. Aku ngene iku juga demi Allah, juga aku ngene iki demi umat, juga kanggo ibadahi umat. Sing wong sugih nggih ngeten, mek pancen Allah Taala iku gak welas karo aku, gak mungkin aku gak apa gak sukses koyo ngene. Muktine aku sukses kok. Aku ya sembahyang limang waktu kok. Niki lho. Lah wong sing koyo ngeten iku napa? Tandane napa? Zahire sukses. Coro dohiri yowis ngelakoni, tapi sakjane hakikote nopo lali karu akhirat karu Gusti Allah. Mboten enten meningkate mboten, dunyane tambah akeh tambah numpuk, peningkatane eling teng Gusti Allah tambah saanane, malah iso-iso tambah merosot nopo mboten. Maaf sibuk yai, ada kepentingan ini yai, ngapunten yai. Genapa mboten? Lho, itungane niku ngeten tok mawon. Besok uang sing koyok ngeten niku pun kedaden biyen falamma ja'at hum rusuluhum bil bayyinat. Iki lho dhewe pun para nabi aja ngono kon niku gak tepak. Besok kakek ngomong. Arek kapan kon? Ngeten dhewe niku. Aku iki ngeten apa? Ngene. Wis cukup farihu bima indahum minal ilmi. Iki suwe mondok. Saking suwene. Yen apa mboten? Sampai poe kiai tak colong. Mosok saking suwene yen apa mboten? Ngeta. Sombong wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Diliputi akhire siksae karo Gusti Allah sebab napa oleh awake niku ngentengno. Niki lho, mboten enten marine. Napa meneh wis kadung lunggu. Hayo nggih napa mboten? Omong menapa mboten sakniki niku. Kadang-kadang niku kata tiang matur tengkulon iku matur. Bagaimana pak? Kenapa? Nanti masa-masa akan berhenti jadi ini kurang berapa tahun? Insya Allah ya itu tugas saya itu kurang 4 tahun. Jadi ini. Terus gimana nanti pak? Alus pancenan. Saya sudah sepuh yai. Wadah enggak dah. Saya tidak inginlah begini-begini ini. Terlalu berat untuk saya. Nah terus kalau gitu gimana? Ya tapi saya enggak minta yai. Tapi kalau memang umat masih percaya saya, wadah, akan saya teruskan amanat ini. Wadah. Ini itu bahasa politik. Kenapa betul? Niku bahasa politik niku. Sakjane niku nodong sampean ndongaaken yai muga-muga terus. Gitu. Ya pun biasa kaya ngeten niku. Alah. Apa kongkon lepas mboten iso. Gitu. Napa dai pun Gusti Allah omongno Muhammad watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina. Fansalakha minha fa'adba'u syaitan fakani minal wawin. Coba Muhammad wacana ayat-ayat sing genai ngene-ngene Muhammad duduhno mboten poron. Kita jangan menghitung itulah. Itu kan dulu. Sekarang kan zaman nopo? Reformasi, no apa sih reformasi ini? Kuda apa sih? No apa bukan? No apa Pak Wawan? No apa reformasi ini? Hah? Apa? Menghilangkan, menghapus dulu-dulu, gitu. Menelanjangi dulu-dulu, tapi awak dhewe ikut telanjang. Ya apa begitu? Gitu. Mboten dianggap ini zaman anu, zaman lain sama dulu. Tapi longgo fatbahu syaitan, ditutup karo setan. Ya.
kon saiki koyok ngono modele reformasi tak tutno karo aku. Ditutno mulai yo manjen gawane main politik ben mumet-mumetan nggih ta. Temen dicap karo Gusti Allah fakana minal gawi. Iku ya masuk uang sing kesasar iku Muhammad. Aku Muhammad lo dibalik no dateng demokrasi ini mana demokrasi ini apa dipun balik no dateng ngersani pun Allah walau syi'na larafa'nahu biha Muhammad me aku pancen ngarep no uang-uang iki tetep lo ngono kono Muhammad tetep dadi Muhammad tapi wong pancen uang Muhammad nopo Gusti Allah walakinnahu akhlada fil ardi ila al ardi wattaba'u hawa pancen ngono wong-wong iku Muhammad mek wis kadung lungo ngetutno hawa nafsune kepingin berkuasa selama pun ngeten punanan banyak empuk kok ngeta karino apa kadung lungo enak kula kali sampean coba kula lungo senden sampean metenteng. Gita, men dilok dohiri longgo. Gita, walakin nahu akhlada ilal ardi. Panjen kepingin selamanya. Gita, mek kulon iku cuma ngitung si jitok mawon. Mulai Sayyidina Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu an, ngantos Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an. Niku piro niku. Gila. Lah hampir 30-an ta. Wong papat niku 30. Nggih ta, akhir-akhir niki enten wong kuwasa niku luwih saka 30 dijeni. Hati-hati. Jok suwe-suwe enggak ambeyen. Nggih ta, pun ngeten mawon, ojo awu suwe. Oh, alah kurang gerak kenak longgo. Sampeyan niku nggih kaku kabeh. Nah, niki kabeh niku napa? Akhirnya uang-uang koyok ngeten niku napa? Cuma melo ukuran zahir. Lihat saya sukses. Lihat saya ini sukses so sukses. Mek koniku ngoyot. Gita. Mpun ta kesenggol kesenggol. Nggih ojo meneh kula kali sampean. Wedhus bosen dilo. Niki dhaipun Gusti Allah napa ya'lamuna zahiran minal hayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun ukuran zahir ta tapi wong jenenge wong duwe ilmu napa ya tak critani wong duwe ilmu niku iso ngalah kan kangelan nggih Hadrotul Walid nggih radhiyallahu an. Biasa ini ku mek minggu ini ku mucal ihya. Menai mboten ihya ini ku hikam. Lajeng wonten mawon ba'dus syuyukh, ba'dul kiai ini ku nggih ndarengi dinane podo kitabe. Iki lah. Nah, iki Hadrotul Walid ini ku napa? Prei, wis aku gak ngaji, alhamdulillah, wis ono sing nerusno, wis kono ngaji merono, gitu. Saling menyodorkan, boten dijeni, boten. Coba mek kula kali sampean, wis kadung payu, gitu. Dibarengi nok kono, nyaini aku tak? Wah, lagi apa boten? Mohon tak ojo bojo, kodo premane. Gak apa boten? Nyaini aku tak? Lho, pun biasa kaya ngeten niku biasa. Kadang-kadang sampai Hadrotul Walid niku didawuhi. Apa Yai Usman niku? Padane dokter wae. Napa Yai? Lah ya apa? Wong nemoni dayo lah kok minggu tok. Nggih ta? Dayo iku kapan wae iku ditemoni. Nggih ta? Padane dokter ana jam praktek barang. Ayo saenggen apa mboten? Lho, ngeten iku kula tanglet. Saman didhawuhi ngeten, Buya, ambek sapa ngeten? Terus ya apa? Nggih kula nggih mendel mawon, Buya.
Lho jawabane niku aja napa? Omongan sing kaya ngono iku omongane kiai gak patek payu. Lho ra enak ta? Lah kok ngeten Bu ya? Ngene lho ri, hakikate ku ngene, aku iku jarang no omah. Ngene lho. Lah uang sing ape teko mrene iku sing akeh para duafa, para fuqara nyeleng-nyelengi. Ing mongko mek sampe gak ketemu aku ku lak saken ta. Tak tentokno minggu ae aku no omah. Lah aku kok dilono. Iku kiai nganggur no omah terus iku. Gitu. Lah kok ngeten Bu ya? Lah mek pancen kiai khulwah ya nang mrono nang gunung. Aja ngguyu. Gitu. Lah niki lho. Lah uang sing koyok ngeten niku napa mboten enten malih cuma pancen mandek sak ilmu sak mampune ilmune. Mangkane dawuhipun Gusti Allah dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'arid amman tawalla an dzikrina Muhammad. Minggu ojo kon barengi, ojo kon rewangi uang-uang sing gak eling karo aku. Sing endi kape mau cuma karpane walam yurid illal hayatad dunya. Ukurane cuma dunyo tok. Mboten salah dunyoe, ngerosoi cukup niki lho. Ngene ya ngene. Terus bunti ya Allah, besta Muhammad masih kon rewangi ya opo wae Muhammad ya apa-apa no besta mono wae kemampuane Muhammad dalika mablawuhum minal ilmi ya besta mono ilmu ni Muhammad kon lah aku tak sing ngatur Muhammad terus napa dia tuh inna rabbaka lo. Aku ki pangeranmu sing ngatur Muhammad huwa a'lamu biman dhalla an sabili. Sing luwih ngerti uang sing kesasar dalane lan sing luwih ngerti karo uang sing oleh pitutur wa huwa a'lamu biman ihtada. Dadi uang sing ngeten iku dinapak-napakno napa padha karo uang kesasar karo ilmune de kobongan karo kepinterane de we niki dhaipun Gusti Allah wa adallahu Allahu ala ilmin ya napa kira-kira mek meten sampean nen mele pundi gak patek pinter njojok bodho kenemenen nggih ta gak patek pinter berangkat pinter mboten berangkat mele pundi mele gak patek pinter brang daipun Gusti Kanjeng Nabi man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'da. Tambah ya apa ilmumu mek hidayahmu gak makin bertambah ya padha wae ilmumu iku cuma ndadekno tambah adoh sangka ngersanipun Gusti Allah. Ya apa? Nen? Lah uang-uang sing kaya ngeten niku ya napa akhire? Mboten enten malih. Napa? Tambah meningkat ana ing jerone atine kepingin didep kepingin lunggu nok ngarep oleh kedudukan oleh kepemimpinan pokoke pokok lunggu nok ngarep. Ayo kira-kira kata napa mboten niki nen mumpun ake-akean pengikut ake-akean pemilih. Setelah dipilih kok di DPR. Wah, ya gak salah. Milih gak dipilih kok dudu urusanmu. Iku urusane umat sing ditakokno karo Gusti Allah sak badane kon dipilih ku kon sapa?
Gitu. Kula niku sik dina Selasa wingi niku kepanggih klien Pak Gubernur. Gitu. Omongan-omongan niku, gila kok umek mawon si yai tiang-tiang niku ya nopo. Kula niku bingung. Olah nopo bingung. Kok sampean niku bingung-bingungi wong Pak Imam. Gitu. Wong pancen wong-wong niku sanes kaulane Allah sing gawe-gawe bingung niku. Niku kabeh niku kaulane ilmu. Mek uang jadi kaulani ilmu mboten marine. Kula matur. Nggih padha mawon kali jenengan Pak Imam ngapunten. Sama niku sakniki dados pundi? Dados kaulane bangsa, kaulane negara, napa dados kaulane kedudukan? Lah mek pancen dadi kaulane kedudukan ya gak ono marine. Ngeten, ya sak ngoyot-ngoyote. Tapi nggih wong manjen niku wong biasa kumpul mriki. Napa jawabane? Nggih ngapunten yai nggih. Dongaaken mawon. Mugi-mugi selamat. Nah, lha nggih wong manjen wong mriki. Terus ati kula ngeten njaluk donga selamat tok gak oleh bagian. Nggih tak akere nek kiai bagian donga tok. Konro dungane kiai sing nyenengno atine kiai. Dungakno nang awakmu. Napa yai? Mate otak dungan lang mari ngono lho. Dungo penguripan gak ono mari ini laan niki. Nggih ta? Pun nggih. Dadi napa? Dadi kabeh niku niki akhire ilmu sing koyok ngeten niku napa? Ndadekno napa? Ndadekno kepingin lungguh no ngarep cinta di depan uang napa duwe kedudukan. Lah mek pancen pun niate koyok ngeten napa jae pun Gusti Allah tilkad darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Deso akhirat iku disiapno karo Gusti Allah iku kanggo wong loro tok. Cinten ya Allah, nok dunya gak kepingin mulya, gak kepingin kedudukan. Nomor loro ana dunya gak kepingin gawe kerusakan. Ya kenapa kira-kira? Pengin dadi napa sama ning ngeten? Imam napa makmum? Nen? Makmum tok. Nen? Ditambahi pengin dadi makmum yai. Makmum sing yak napa? Sing mumpuni, ngeten lho. Lah mek makmum garingan nggih saken. Nggih, pun niki. Mangkane dawuhipun Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim napa? Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, sing dikarepno cuma keuripan dunya, hiasan dunya, tak wae nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, tak wae luwe sampurna wa hum fiha la yubkhasun, gak kurang ikhlas. Tapi besok ulaikal ladzina laisa lahum fil akhirati illan nar, cuma duwe neraka tok. Lelakone perjuangane entek. Wa habita ma sana'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun, tersia-sia apa sing digarap. Pun ya napa? Pun dah. Lama pun kula kali sampean niku koyok ngeten nggih, kenek penyakit seneng dunyo, ya kan? Sampe kali kula niku seneng suge, nopo kepingin suge? Ayo kah? Oke ayo kira. Sampe niku seneng duwe, nopo kepingin duwe-duwe? Nen? Nen? Ojo seneng duwe, ojo kepingin duwe duwe. Mek uang niku kat seneng jadi gendeng, mek wis gendeng gendengi. Dia apa betul? Ya yai, demi karier saya yai. Monggo, wong pancen niku hakmu kok.
Tapi mek karier kamu itu kamu lihat sebagai kedudukan, hati-hati kan. Mulai kena munafik. Tanah Jawa niku subur, ojo mana ditandur, gak ditandur mawon niku cukul kok. Niki napa dayipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allazi rawul Imam Abu Mansur Ad-Dailami an Abi Hurairah radhiyallahu an hubbul bajah wal mal yumbitun nifaq fil qalb. Uang seneng kedudukan karo dunya iku apa? Bakal nyukulno kemunafikan ana jero ne ati. Aja kaget. Biyen durung dadi cak apike. Saiki dadi RT wae cak sombonge. Lho, boleh ngono. Nggih ta? Sik durung dadi camat. Nggih ta? Biyen gak dadi pengurus dak ngono, lho njaluk-njaluk rokok nang aku. Barang wis longgo dadi pengurus. Nggih pun ngeten niku dawuhe Kanjeng Nabi, kama yumbitul ma al bakla kaya oleh nyukulno banyu karo cecuku cecukulan. Dan apa kira-kira? Saman kepingin duwe-duwe napa seneng duwe? Nen? Kepingin duwe-duwe mboten seneng duwe. We, lah mek seneng duwe oleh-oleh. Tapi oleh seneng duwe kala wau dienggo wasilah diniati api. Ad-dunya matiyatul mukmin, kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dunya iku tumpakane wong mukmin. Dadi sampean iku kena dianggep wong duwe iman mek sampean niku numpak dunya digawa nang Gusti Allah. Tapi mek sampean kualik sing ditumpak dunya. Ya napa kira-kira? Dianggep wong duwe kuat imane napa mboten? Mboten iso. Nggih ta, kula kali sampean niku oleh ditumpak niku cuma loro tok, ditumpai anak mek bojo. Nggih napa mboten? Gini ku tak, mek dunia jauh ditumpai. Gita, senajan tau bojo ni ku yak nopo. Wang pun bojo jauh wani-wani. Karu wong lanang gak ilok. Alah, onok longgo ya onok wayai. Onok wayai wong bojo ni ku yang numpai wong lanang kok. Bojo nyalak na wong wedok. Ben, lah mek pun ngeten dos pundi. Nah, niki sing kula atur no. Nopo. Uang-uang mek wis kena penyakit munafik koyok ngeten niku nopo beten enten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nggih ta mek padha entek-entekan nggih ana macan loro sing galak karone nopo dilebokno ana kandange wedhus. Diimbang no karo uang seneng kedudukan seneng dunya ana ing jero ati ini sing luwih cepet rusak tinimbang niku mboten enten. Mesti sing luwih rusak penyakit munafik hubbul jah hubbul mal. Pun tak proba mek wong kadhe nglonggo niku mek mboten kuat. Pun lha mek pun wong kaya ngeten dos pundi? Napa beten enten malih awak ini ku kena penyakit seneng, kena penyakit sombong, kena penyakit bangga karo elmune liwat napa? Kesombongan elmune niku liwat napa? Gak ono maneh senenge niku padu karo uang. Artine padu niku napa? Mboten purun trimo, mboten purun maringi kesempatan teng wong liya. Uang sing koyok ngeten niku napa? Di samping awake dhewe kesasar ya nyasarno wong liya. Niki cocok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam napa? Ma dhalla qaumun ba'dahu dan kanu alaih illa utul jadal. Gitu.
Sopo wae daipun Kanjeng Nabi. Senajan sakbadane oleh hidayat saking ngersanipun Gusti Allah, mekno jerone atine gak gampang trimo. Napa male mengelak atas kesalahannya? Uang sing koyok ngono iku padha wae karo uang sing kesasar ana ngersanipun Allah. Yeah. Tapi wong jenenge wong pinter mboten mandek. Kama kola perkataan ini. Tapi kabeh omongane sing disampaikan bangsa ilmiah mau mboten kok kanggo pengetahuan, mboten kok kanggo bimbingan pitutu dateng ngersanipun Allah. Cuma tujuane siji tok, kanggo supaya menang-menangan. Konsepnya diajukan, ini pendapat saya begini-begini. Kalau begini bagaimana? Sajane awake dhewe niku pun siap ngajak pertentangan niku siap, mboten kanggo nonton, mboten gawe medan perang mujadalah. Niki dhaipun Gusti Allah ingkang dipun waos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma darabuhu laka illa jadala. Mereka-mereka itu Muhammad, kalau sampai membentuk, menggambarkan sesuatu Muhammad kepadamu Muhammad, bukan kena untuk memberi satu kejelasan Muhammad, tapi hanya untuk menentukan apa? Suatu pertentangan Muhammad. Niki gawane. Lah kok ngeten Kanjeng Nabi yo pancen wis kono, balhum qaumun khosimun. Pancen wong-wong iku Muhammad, pancen wis koyo ngono kenyataane Muhammad, gak ono marine selalu padu. Kenapa? Lah mak uang niku wis kadung kena penyakit padu. Ya napa kira-kira uang niku? Mboten enten male. Napa? Selalu mereka ya sa. Selalu bersiasat. Selalu menipu da ya fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Mereka ya sampun. Nipu daya kali kula kali panjenengan. Lah mek pun wong nu kena penyakit koyok ngeten terbalik akhire niku. Mboten akale sing dielmoni, tapi elmoni diakali. Ya kira-kira nggih napa mboten? Nen? Elmune niku diakali, elmune niku. Nggih ta? Lah mek uang niku pun sampai main politik, main politike mempolitisir untuk mencari kebenaran, ya napa akhire wong-wong politikus sing koyo ngeten niku dijawab dening Gusti Allah, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Ya silahkan kon menipu daya, Allah Ta'ala juga pemain penipu daya. Dan Allah Ta'ala sebaik-sebaiknya pelaku penipu daya. Kon ngomong ini lah mek ngono. Allah, wong atimu ngene sak jani kok cok mumet. Ya niki lho. Nah, dan despundi mereka niku mboten sadar atas permainan politikmu yang mengkau politisir, atas permainan tipu dayamu itu menggoncangkan suatu keutuhan, kesatuan umat napa malih umat Islam niku mboten sadar. Nggih napa mboten? Pokoke dalil. Niki dhateng Gusti Allah, waqad makaru makrahum. Mereka selalu bermain tentang tipu daya. Tapi ingat kata Allah, wa indallahi makruhum. Tipu daya rekayasamu ana ngersanipun Allah. Tapi tahui Muhammad, wa in kana makruhum litazula minhul jibal. Gara-gara pemain politik mereka Muhammad, sing kaya ngono Muhammad, ojo mana dunia Muhammad, gunung iso dadi lengser Muhammad. Niki mboten sadar niki. Ayo kira-kira ya napa? Jadi main politik napa mboten sampean? Nen?
Mboten enten marine. Ayo lang mari. Nggih napa mboten? Saya yai kadang-kadang keadaan Indonesia sekian tahun, sekian puluh tahun merasa tidak dipenuhi hak-hak rakyat. Nek ngomong niki lho. Gitu, hak-hak umat telah dilecehkan. Waduh, nggih napa mboten? Telah pokoknya pun akeh kabeh. Salah, gak salah omonganmu ya wis ngono ya wis lah. Monggo. Tapi saiki kapan kon niku semolah iku kapan? Ojo nyalano tok. Nggih napa mboten? Niki mboten trimo nyalakno. Kon saiki ki wis lunggu. Wis mari, wis reformasi. Ayo. Wis lunggu. Wis enak sakniki kari genakno digenakno. Mboten digenakno sik umek wae. Niki dhaipun Gusti Allah. Wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra. Wis tak icipi. Napa apa wingi ngomong-ngomong nak? Nyicipi. Jawe Gusti Allah niku icip-icip gak ono kedudukan sak lawase iku gak ono nak. Nggih, wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'i massathum. Kon wis tak wehi rahmat. Wis tak wehi kesempatan, wis tak wehi satu suasana Indonesia baru, Indonesia penuh reformasi. Malah dikatakan nopo? Nopo? Kabinet nopo? Hah? Kabinet gotong royong kelon iki wong. Untunge ten Pak Wawan iki lho. Ngene. Wis ta. Ayo lang mari, niki mboten mari, terus ayat niku mboten mari. Izad lahum makrun fi ayatina. Lah kok tibane sik tetep memain politisir, memain nopo, memainkan satu tipu daya di dalam ayat-ayat saya terusipun Allah. Kok sik terus menerus koyok ngono iki pinangen ndi kok niku? Langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai syahidul a'zam, sebagai penyaksi yang agung di sisi Allah, omongna Muhammad, kul Muhammad, Allahu asra'u makra. Allah yang lebih cepat untuk mempermainkan politik dan tipu daya. Hati-hati. Terus bukti mana? Tak bukti no mana Muhammad? Inna rusulana para malaikatmu Muhammad yaktubuna ma tamkurun, akan menulis segala apa yang mereka permainkan di dalam permainan politik dan tipu daya. Hei ngomong apa? Hei mele pundi saman. Paling enak ini kuda di kiai ngimami tahlil enak. Kita talkin ngedusi mayit enak, paling dungane siji tok. Nek rada arang wong mati kok rada suwe gak ana wong mati ya. Enak kok. Kita pun mboten rewel sing sampean ladeni niku. Niki lho. Lah, wong sing kaya ngeten niku napa? Pun mboten enten malih wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yashurun. Kita kabeh wau cuma balik teng awake dhewe. Teng awake dhewe, gak kena wong liya mboten. Makane ditantang karo Gusti Allah. Ya wis. Afa aminal ladzina yamkuruna sayiat? Apa merasa aman? Merasa beres? Mereka-mereka yang memainkan, mempolitisirkan keburukan dianggap satu kebaikan. Ingat, yakhsifallahu bihim al-ardha aw ya'tiyahum al-'adzab min haitsu la yash'urun. Kon besok bakal diamblesno karo Gusti Allah ana ing bumi atau bakal diparingi azab dening Gusti Allah min haitsu la yash'urun. Dawuh Allah dari suatu cara atau dari suatu tempat atau sesuatu apapun yang tidak engkau sadari.
Siksa sing paling berat saka Gusti Allah niku napa? Mboten enten malih mek atine mboten diparingi eling karo Gusti Allah, ditumpuk-tumpuk-tumpuk besok baru krasa. Besok panene. Ya napa kira-kira? Ngen? Lah. Cuma niki enten. Uang main politik dalam situasi nge, suasana yang menasional, apalagi mempunyai suatu kumpulan-kumpulan yang memang kumpulan harus diakui secara nasional, gitu. Niku napa wonten? Yang terlibat itu hanya satu orang. Nek pancen sampai duwe kesalahan. Mboten enten. Kabeh mesti kena sapa wae. Mboten enten istilah pusat, wilayah, daerah, cabang niku mboten enten. Selagi itu merupakan satu rangkaian. Nggih? Makanya ojo kadang-kadang niku enten perbedaan pusat kali daerah niku gak melok-melok sing salah kono duduk kene ojo ngono nggih barang kok sing pusat ana apa-apa sing daerah juga enak itu nggih tak gak melok-melok aku DPRD kok DPR pusat ta gak ngono mergo daipun Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim wala yahikul makrus sayyi'u illa bi ahli ya mboten dikepung mboten diliputi oleh siksa Allah suatu tipu daya yang buruk kecuali akan menimpa kepada ahlinya orang-orang yang mempunyai tipu daya teng mriki niki dawe niku bi ahli ya niki hati-hati jadi pokok napa kula kali sampean niku dibalekno dhateng dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam innamal a'malu bin niat wa innamalikulli mriin ma nawa. Wis ana apa kira-kira? Ngen? Kepingin jadi angon uang napa angon wedhus? Nen, oke, Pak Wawan, kira-kira pilih mana? Ingin punya peternakan orang apa peternakan ayam? Nen, ingin apa, Pak Wawan? No, ingin peternakan ayam. Wonten siji Syaikhun minasyuyukh. Wonten setunggalipun kiai sepuh niku rencangipun Hadratus Syekh. Niku kubaila wafatih. Badhe wafat niku mboten wonten malih. Nggih. Wafatipun sak badanipun Hadratus Syekh. Niku mboten enten malih saben dina niku awur wedhus. Filmnya ini kuteng kandang wedus. Nah, dalam matur napa yai kok saged ngeten. Ah mboten yai nggih punten mriki mawon. Kumpul wong niku serba salah. Masih yo bener nggih tetep salah. Lho salah teng pundi yai? Rewele cerewete mboten trimo niku lho. Nggih ta? Mung diwai roti, wis kari mangan, sik ngomel kok. Rada kecut. Kurang anu. Nggih, wong niku gawane wong. Lah terus pundi yai? Kula niku karo ngumpul wedhus paring krungu swarane mbek-mbek, kula anggap luwe ngelak, kula paringi suket kare banyu, pun diombe turu meneng syukur wedhus ndungakno kula. Ayo sampean meneh pundi ayo. Dan jelas nih kundungan no aku ulo, kalau bareng itu uru kali kulo, sampai pecah. Kalau balik nih Pak Wawan gimana? Peternakan ayam apa orang?
Nen, ya napa kira-kira? Nen, kula niku tertarik ngeten. Wau dalu niku mergo kula niku mirsani dawuh dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh napa? Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'yati. Kabeh awakmu ku minangka wong angon. Kok niku besok bakal ditakokno sapa sing kon angon. Nggih ta? Lah kula inget. Inget napa dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladzi rawahu Imam Muslim, Imam Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu an. Dawuh niku napa? Ma ba'asahullahu nabiyan illa ro'al ghanam. Kan Gusti Allah gak bakal ngutus uang dadi nabi mek nabi mau gak angon wedhus. Aya napa kira-kira? Hah? Kumpul wedhus sama kumpul uang. Dan sahabat matur datang kanjeng Nabi, wa anta. Lho niku lho. Nggih ta? Dawe niku panjenengan kanjeng Nabi. Mboten. Dawe niku wa anta. Oleh gak terima niku lho. Lah panjenengan kate lah. Kira-kira sama dengan ana ya napa kira-kira? Tersinggung napa mboten? Nen wa anta lah panjenengan kanjeng Nabi. Angen wedhus napa mboten dipun jawab kuntu ar'aha ala qarariqa li ahli Makkah. Aku ya angon wedhus. Malah aku angon wedhus iku sampai aku nerima bayaran. Ya pinten sen songko dirham dinar kanggo ahli Makkah. Kanjeng Nabi niku tuman boro. Coba letak takon. Kewan sing paling manut, paling apes, paling lemah, paling gampang tunduk niku kewan apa? Kucing, manuk, ayam, wedhus. Nen? Mboten enten. Mestine sing paling gampang napa? Paling gampang diatur, paling gampang napa nuntun lan paling apes niku mboten enten malih cuma wedhus. Hayawan apes wedhus niku. Mekmu pete wah mencolot mencolot si anan niku. Nggih napa mboten? Diwehi anu mriki. Nggih mlayu mriki pete niku. Nggih napa mboten? Pancen nggih kadang-kadang oh munggah pawon barang nggih. Wedhus mboten enten, sampean paringi napa? Suket nggih penting mriku mumet, mumet. Coba napa hikmahe? Nggih, barokah niku napa? Sadurunge dadi pemimpin, dadi yo angon wedhus dhisik. Nggih. Barokah kumpul wedhus. Muka-muka kumpul wedhus. Kita enak mawon kita. Nggih. Barokah kumpul wedhus. Nggih. Mek pancen sabar pinaringan atine niku welas aris. Yahsulul hilmu wasyafaqah. Napa hilim aris niku napa cara wong Jawa Tengah napa aris niku? Nen napa? Akeh ta apa to Jawa e kok? Apa apa Bung? Apa? Coba kanca Jawa Tengah mestine wayang ya apa sih? Aris niku napa? Neriman
praktekin niku ya napa nggih? Ngeten nggih. Mek welas niku atine mboten enten napa-napa, nggih. Mek aris niku senajan atine enten napa-napa, tapi tetep mboten napa-napa, kepingin sik tetep nuntun niku aris. Wis kurang jawae sampean niku. Rodok singkek rupane. Nggih ta? Ngeten nggih padha mek wong ana wong ngempet murang-muring, ana wong sabar, ana wong ridho. Nggih ta, kula kali sampean niku duduk wong sabar sing akeh niku ngempet murang-muring, mangkane mek sing sok mejen. Nggih ta? Ben siji niku. Nggih. Klayan kula kali sampean angon wedhus napa? Iso mbalek no ngumpul no dadi siji ono kandang sak badani wedus niku. Nggih, ucul teng pundi-pundi. Tapi sampean dilok, ucule wedus niku mboten ado. Paling ucule nggih keteng panggon ijo. Nah niki duduk no isyarah mek rakyat iku supaya kepingin tenang, ono apa-apa ya apa wae iso tertib aman. Cukup ono dhisik. Jarang wedhus metu saka pager niku, mek sagi niku enten suket. Siji mek ayam, sajane enten apa sih mencolot. Ngene apa mboten? Mun. Nah, pun ya loro. Nggih. Lah sebab sampean niku angon wedhus napa iso ngelih gelem nonton napa teng panggonan sing pendi ana nggone angon ana kono sing luwih subur ana kono sing luwih niki lak ngeten ta lho niku lho pemerataane niki lho nggih pun. Lajeng ingkang nomor sekawan sabab mangon wedhus sampean kula niki saged njaga saking napa mawon ingkang mbahayani teng wedhus. Pun. Ingkang nomor gangsal sabab kumpul wedhus angon wedhus dadi ngerti napa ngerti beda-bedane wateke wedhus. Lan ngerti yak nopo lemai wedus, yak nopo oleh nyingkrene ngalore pisai wedus kali situ elaknya tentang opo kok ngalim rono, opo kok situ nok kono. Tapi kabeh niki mboten lepas sopo nggone pango, nggone sing angon. Nopo mekpun nyeten niku hasilnya nopo siji. Sabar kalau umat. Kula niki sabar kok yai dadi pemimpin. Ngerti? Tapi modele sampean niku meneng. Mboten krasa mek awake niku secara tersirat gerakno. Nggih napa mboten? Kadang-kadang nggih mboten gerakno tapi njarno. Dianggap penondokong awake. Ini tak itu kan simpatisan saya. Meneng. Pun tak, pun niku permainan politik kabeh niku. Pun, nggih. Napa? Sabar karo umate. Nomor loro ngerti, nggih mboten weruh. Ngerti dateng beda-bedane pembawaane wateke umat. Niki, nggih, nomor telu, ngerti beda-bedane kemampuane daya berpikirnya umat. Nggih, mboten kok cul-culan, mboten. Kula kali sampean niku sik dereng siap. Nggih napa mboten? Sik dereng siap, demokrasi niku dereng siap. Apa siap Pak Wawan? Nggih?
Napa malih ajenge melaksanakan syariatullah. Nggih ta? Rasakno, mboten kok mboten seneng-seneng. Malah harus. Tapi sing ditakokno niku mboten seneng kok mboten harus, mboten. Sing ditakokno niku siape? Siap tak kira-kira. Sampai melaksanakan hukum-hukum Allah. Nen, ya bagaimana lagi? Sudah konsekuensi. Waduh, mek ngomong rek. Barang apa dhewe kok nyolong teketok tangane mlayu kok. Nen, gak gampang. Kita ini mayoritas Islam. Nah, keadaan kita ekonomi seperti ini, kemampuan akal kita seperti ini. Nah, kalau hukum Islam diterapkan, setuju, sangat setuju. Cuma yang saya pertanyakan itu, siapkah Anda semua ini? Lama yang buatin siap, wong mau wong mayoritas, dinapak-napak, no ya no bongin akhirin itu. Nggak paling sing salah itu, nggak kata wong Islami. Kira-kira sing diketok tangan, sing pincang sikile, sopo? Nah, niki mboten masalah, mboten harus ya harus dan tidak harus, harus syariat Islam. Tapi siap kula kali sampean niku kira-kira siap napa mboten? Mboten gampang main teng lapangan niku dhewe, cok. Wacana dengan di lapangan niku dhewe. Nggih napa mboten? Ngeten. Niki napa malih kula kali sampean niku mboten wong bodoh. Mungkin bodoh gak iso maca kitab, mungkin bodoh gak duwe ilmu, tapi nek jerone ati insyaallah padha ngertine kok enak gak enak, ilok gak ilok. Nggih napa mboten? Padha werone kok. Kita monggo. Mboten napa-napa, cuma kusing kula takokno niku siape dhisik. Bagaimana siapnya yai? Siji dhisik. Liwat nopo, ayo liwat ukhuwah islami, ya ittihadul islami, ya. Niki, niki saya dengan kulo tak kulo dawak noniku, kita main kulo dawak no, zaman cilok. Hadis alladhi rawal imam At-Tabrani an Imr bin Husain radhiyallahu an. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanjeng Nabi niku dawuh innallaha ta'ala istakhlasa hadza ad-din li nafsihi. Allah taala itu memurnikan, membersihkan agama niki di dalam kemuliaan keagungannya disandarkan kepada zat Allah. Saking mulyane agama Islam diutak-atik ngalor ngidul. Nggih ta? Dibawa namanya ke sana kemari, monggo Islam gak bakal entek. Ya'lu wa la yu'la 'ala. Sing gawa Islam sing gak bener entek dhewe. Niki. Lho, dawuhipun Kanjeng Nabi ya napa? Terus hadis la yasluhu hadzaddin. Agama Islam iki gak bakal jaya, gak bakal gilang gemilang mek gak netepi rong perkara illa bisakha wa husnul khuluq. Kecuali kalau tidak melalui satu rasa toleransi, saling sayang menyayangi dan penuh akhlakul karimah. Niki niki mek kula bongkar niki. Nggih niki ngen sing sing napa mek diomongno dawa ngen niki napa terus ya apa ulama iki ya apa wali iki ya apa wis kaya ngene mangkane dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh napa dieling-eling ala ilinga nggih fazayyinu bihima ilinga. Hiasono agama Islam melalui rasa kasih sayang, welas, toleransi dengan akhlakul karim. Itu perintah Rasulullah. Wong kula kali sampean sik durung iso. Wong kadang-kadang kongkon nguruki ngawiti uluk salam mawon pun kangelan kok. Nggih napa mboten? Uluk salam ping telu pun males ngawiti maneh niku, males mesti aku sing disiki ya.
Nah, niki enten napa niki? Lah niki ayo niki nak apa? Sak durunge dadi pemimpin, ayo mek iso apa? Dadi angon tukang wedhus. Lah mek pun sampean koyok ngeten dus pundi sifat sampean? Fajabaru kasroha. Nambeli nutupi apa sing dadi pecahe, apa sing dadi rengate, apa sing dadi mletheke umat. Niki gawane. Nggih. Mek pun ngeten nomor loro warofaku bidu'afaiha karo kanggo wong sing apes, sing lemah, welas. Cukup mboten cukup. Kon niku pemimpin. Apa pemimpin niku? Wa ahsanut ta'ahudalaha, sing api, sing genah, sing mapan, oleh nuntun, oleh bimbing karo umat. Mboten kok sadek saknyek mboten. Nggih ta? Mangkane dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh napa Kanjeng Nabi niku nggih. Napa niku dawuhipun Kanjeng Nabi niku napa? Addabani Rabbi fa ahsana ta'di dibi. Allah Taala sing didik aku. Wong pancen Allah Taala kok oleh sing genahno oleh didik aku. Niki lho. Lah, mek wong niku napa? Pun ngerti carane ndidik wedhus sing kaya ngeten, tentu napa ndidik uang luwih gampang, luwih enteng, luwih ringan. Karo wedhus iso sabar apa maneh karo uang. Wong pancen uang ki besok sing nuntut aku menyang Gusti Allah. Banyak apa kira-kira? Nen? Gimana Pak Wawan? Mau peternakan ayam apa orang? Kan? Pun nggih, dadi kula balekno malih. Mek wong niku wis duwe tipu daya kaya ngeten gawane, pus mulai wani merekayasa. Uang sing koyok ngeten boten enten malih. Nopo keseret atine nopo goroh-goroh no Allah, goroh-goroh no Rasulullah. Sampai wani sumpah, sampai wani gowo-gowo ngaku-ngaku awae aku ngene iki yujahidu fillah wali rasulihi wali dini wali rakyatih. Wani mengatasnamakan umat. Dene apa mboten? Lah uang sing kaya ngeten niku napa? Nggih ta? Mboten eling, mboten sadar atau pancen mboten weruh mek besok Allah wa rasuluh lan wal mukminun kabeh niki napa minangka saksi innallaha kana ala kulli syai'in syahida wallahu syahidun ala ma ta'malun. Terserah ojo maneh Gusti Allah Rasulullah sampai guru-guru kula kali sampean kabeh niki lho besok teng akhirat bakal nyakseni kira dawuh Gusti Allah niku dawuh napa dawuhipun i'malu lakonono apa wae. Mek wis kon lakoni apa? Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah Taala, Rasulullah wal mu'minun bakal mirsani kabeh. Lah kira-kira ya napa? Siap napa mboten? Ojo mana Gusti Allah, ojo mana Rasulullah, para guru, para mukminun. Tangane dhewe iki lho besok sikile ngomong. Nggih ta? Anu ya Allah, kula dibekta kampanye mriko ya Allah. Lho. Nggih ta? Kampanyane sae ya Allah. Nggih ta? Tapi tujuane niku lho ya Allah, sing diomongno niku sampean dilok teng napa Yasin niku napa?
Al-yawma nakhtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Gita napa tawipun niku cangkeme wis dikunci ditutup. Gita mek wis ditutup cangkeme aja melok-melok tem engko bagian kari-kari kon kem napa bagiane sak tangan mbek sikil dhisik nyakseni kabeh tangan sikil niki. Ya napa? Nggih. Nggih ta? Saya ini demi ini. Wah, nek ngomong nggih napa mboten? Semua ini untuk ini ikulah omonganmu. Begitu indah, begitu hebatnya kau memaparkan ilmu duniawiya. Ahli ekonomi, ahli ini begitu hebat memaparkan. Tapi kali Gusti Allah dilokno nang jero atine. Dilokan Muhammad daipun Gusti Allah. Wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Ada sebagian manusia-manusia itu Muhammad, seseorang yang mengagumkan pembicaraannya, ureannya di dalam menguraikan tentang kehidupan duniawiyah. Tapi Muhammad napa teng Al-Qur'an wa yushhidullah ala ma fi qalbi. Allah Ta'ala memberi penyaksian apa yang ada di dalam hatinya. Memang atine wa huwa aladdul khisam. Mboten saged bocok mriki ne. Gitu. Mungkin kadang-kadang enten pemain politik, politikus niku napa? Ah, saya begini ini kan hanya ikut-ikutan aja. Kira-kira ada yang begitu Pak Pawan? Hah? Saya begini ini kan hanya mengikut alur saja. Dan memang musimnya begini mau ngapain lagi? Saya hanya ngikutin kok. Gitu. Coba takokno Muhammad, takokno wong sing main tipu daya ngono. Wala in sa'altahum layakulanna. Mek kon sampe kon takokno Muhammad, padha jawab Muhammad, innama kunna nakhudu wa nal'ab. Saya hanya ikut-ikut kok. Aslinya hati saya enggak gitu kok. Apa sebagaimana lagi? Kalau tidak begini kan tidak berhasil nanti. Coba. Ini permainan politik. Dijawab omongno Muhammad. Omongno. Napa Gusti Allah? Omongno. Kul Muhammad. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Apa kon mbek pangeranmu, mbek ayat-ayat kebenaran saka pangeranmu sing wis jelas, ambek utusan-utusan Gusti Allah kon iku gawe melecehkan koyo ngene? Ya napa kira-kira? Niki coba diangen-angen niki enten napa niki? Kalau tak takon sak niki. Kira-kira ngeten niki sak niki pun musim napa dereng? Nen? Nen? Musim napa dereng musim? Gimana Pak Dereng? Hah? Musim napa dereng? Sampan jawab musim nggih sampan saksine besok lho. Hati-hati lho nggih. Sampan besok saksine. Napa wa yauma nab'atsu fi kulli ummatin syahida. Sampan kabeh. Nggih. Wa yawma nab'atsu fi kulli ummatin syahidan 'alaihim min anfusihim. Sampean sakniki lho nggih, melok-melok lho. Wa ji'na bika syahidan 'ala haula. Kon yo ngono Muhammad tak lungguhno yo minangka saksi sisan penguat. Kon yen apa kira-kira? Nen? Musibe napa dereng? Nen? Lah mek wong pin koyok ngeten napa?
cocok dawe besok-besok saksi nggih. Sampean kali kula niku mek pancen besok minangka saksi sing dicukup kebenaran saka ngersanipun Allah, padha ngomong besok saksi niku teng Al-Qur'anul Karim dipundhawaken wa yaqulul asyhad haula alladzina kadzabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Padha ngomong ngene iki ya Allah, sing biyen-biyen ngorohaken panjenengan niku niki ya Allah, laknati Gusti Allah kanggo-kanggo wong sing zalim. Lah mek wong pengeten gak napa? Goroh. Goroh niku napa sih goroh niku? Napa goroh niku napa? Lan nggih goroh nggih bojo sak dulur niku. Nggih, napa goroh niku napa? Hen? Napa? Coba. Napa goroh niku napa? Coba napa? Nen? Ngeten nggih. Goroh niku nggih mek cara kaidah nggih. Al-ikhbar anisyai'i ala ghairi ma huwa alaih wa illam ya'tamid. Nggih. Sing jeneng goroh niku napa? Ngomongno sesuatu nggih. Ing mongko sing diomongno niku mboten sak benere, senajan awake niku mboten cekelan kali niku. Senajan awake ngorohno, senajan awake mboten niyohno, tapi dekne niku cek gelem ngomong karo uang niku jenenge goroh. Tapi uang koyok ngeten niku tetep mboten dosa. Mergo mek cara wong thariqah nggih, syartul ismi at-ta'ammud. Syarate wong goroh niku nggih iso tetrapan dosa niku napa? Mek awake dhewe niku nyekeli. Mboten nyekeli teng goroh sing diomongno, tapi akibate goroh niku ndadekno ngrusak wong liya, ndadekno wong liya kebojok niku tetep jenenge du. So. Ben? Nggih ta? Lah, nggih semanten dugi. Nggih, uwong niku ngomong napa mawon. Nggih, tapi oleh ngomong niku mboten koreksi dhisik. Pokoke ngomong sing tak omongno ku bener apa enggak? Pokoknya tak omong no, uang sing koyok ngeten niku napa nyukupi disudutno sebagai pembohong. Lah uang sing gak ada sifat pembohong niki dos pundi? Mek cara hadis alladzi rawahul Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh, kafa bil mar'i kadziban ayu haddisa bi kulli ma sami'a. Cukup kanggo uang iku dianggap dikatakan sebagai pembohong, pokoke krungu apa wae diomongno nang wong liya. Ayo kira-kira omong apa mboten niku? Nen? Niki kelaku niki sak niki niku. Kita pun makani dai pun Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim, la taqfu ma laisa laka bihi ilma, taqfu ma laisa bihi ilmun, innas sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'u. La kula tak takon sakniki sampean kali kula niku akeh ngomong napa mboten? Nen? Kira-kira kula kali sama niku akeh ngomongi napa mboten? Nen? Lah kok sampean kali kula niku saged kathah ngomongi niku mergo napa?
Nggih. Merga siji tok. Merga sing akeh kula kali sampean niku nggih ngomong iku seakan-akan bukan merupakan amalia. Ala wong ngono wae tersinggung. Ya apa sih? Ala wong ngomong ngono wae dadekno ati. Nggih ta? Jadi merga nganggep omongan niku dudu satu perbuatan. Lah uang sing ngeten niku dawuh pun para ulama sufia napa man adda kalamahu min amali faqad qalla kalamu. Nek uang niku nggih nganggep omongane niku disadari minangka lelakone besok bakal dituntut karo Gusti Allah, tentu uang gak kakek ngomong. Pun ya napa kira-kira? Pun nggih, dadi mek pun ngeten napa? Mek pun kula kali sampean kaya ngeten niku napa? Ayo diilingi. Napa diilingi niku napa? Mek Gusti Allah niku napa? Maha cemburu. Artine cemburune Gusti Allah niku napa? Jangan sekali-sekali memperalat nama Allah. Jangan sekali-sekali memperalat kebenaran yang mutlak dari Allah. Jangan sekali-sekali memperalat membawa agama Allah. Niki dak ojo sampai. Niki mau semburu Allah. Nggih, terus pundi? Dawuhipun Gusti Allah napa? Napa dawuhipun? Ngene, Ibnu Adam khalaqtuka li nafsi. Aku ndadekno awakmu anak Adam kanggo awakku. Wa khalaqtu kulla syai'in laka. Nggih. Lan aku ndadekno apa wae kanggo awakmu. Lah terus pundi ya Allah? Ngene lho anak Adam, fa bihaqqi 'alaik. Mergo hakku ya sing saiki tak tuntut nang awakmu. La tastagil bima khalaqtuhu laka amma khalaqtuka laka amma khalaqtuka la. Kon ojo sampe dikalakno, disibukno karo apa-apa sing tak dadekno kanggo awakmu, ngalahno awakmu sing tak dadekno kanggo aku. Ojo sampe kalah. Niki cemburune Allah. Nggih. Napa malih mek sampe kula kalih sampean niku napa? Sampe nerajang larangan Allah, ngalalno apa sing diharamno Allah, ngaramno apa ngalalno napa sing dihalalno Gusti Allah. Malah luwe gedhe malih niku napa? Mek awake niku sampe wani-wani ndorohno Gusti Allah, ngorohno Rasulullah, ngorohno kebenaran sing mutlak. Mboten kroso. Mek terang-terangan mboten wani, tapi ternopo? Tertutup secara halus wani. Gusti Allah iku pancen dawuh ngene, mboten wani. Rasulullah nentokno ngene, mboten wani. Paling kan ngomongnya Allah wong ini baik kok apa-apa kok Gusti Allah. Lah niki lho. Kata-kata gak apa-apa niki ngukumi lho. Pun nggih, jadi nek pun ngeten dos pundi uang sing koyok ngeten niku napa? Cocok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innallaha ta'ala yaghar lil muslim falyaghir. Allah Ta'ala iku cemburu karo wong Islam, makane wong Islam iku ayo sing cemburu karo awake. Innallaha Ta'ala yaghar wa innal mu'mina yaghar wa ghiratullah ayyatiyal mu'min ma harramallahu alaih. Gitu. Artine cemburu niku napa? Allah Ta'ala niku maha yang nyayang nang wongmu min. Lah eleke wong niku napa? Eleke wong
Allah Ta'ala sayang karo awake, tapi awake dhewe gak tuman sayang karo awake. Cemburune Allah niku napa sih? Mek apa-apa niku mboten dadekno genah. Banyak apa kira-kira? Pun nggih, jadi cara ringkes, jadi kula kali sampean niku napa? Nggih, niki kenging kula insyaallah nggih, muga-muga pinaringan dawa umur. Nggih, pinaringan napa? Pinaringan jembar manahipun, pinaringan sehat sliranipun, nggih, pinaringan saged ngatasi dhateng kewontenanipun, mugi-mugi napa nututi wulan poso malih. Saged nglampahi napa kemawon ingkang saged dipun kula panjenengan lampahi sak mampu kula lan panjenengan madhep dhateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi pinaringan dawa umur, mugi-mugi nggih. Merga napa ngeten kula ngaturaken niki niku napa sak yektosipun niku kula niku napa kepingin ngelungguhno awak kula kali panjenengan niku lho. Nggih, kewontenan sing kados ngeten niku dos pundi? Sikep kula kali panjenengan minangka tiyang awam, napa malih sikepipun para ulama, para kiai ngadepi kepemimpinan sing kaya ngeten niku dos pundi carane niku? Nggih ta, sikep mendudukkan sikap. Gitu. Nah ini kinkin, insya Allah niku diarteni, di ulama ikin di wali ikin di apa wis entek ta? Gitu. Merga kula niku kepingin sak iso-iso kula, nggih dawuhipun para ulama-ulama niku kepingin ngarteni dhateng dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ulama warasatul anbiya, ala ulama umana Allahu fi ardi, ala ulama umana ur-rusul, ala ulama umana ummati. Ulama iku minangka warisi para nabi, ulama iku minangka penjaga ketentremane bumine Gusti Allah. Nggih, percayane Gusti Allah. Ulama iku minangka kepercayaane para rasul, ulama itu minangka kepercayaane umatku dhaipun Kanjeng Nabi. Lho, para ulama, para kiai niku sing kedah dipun tangletaken niku yak napa nglonggokno posisi sing ulama kagungan kedudukan titel kaya ngeten saking Gusti Allah niku lho lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku yak napa. Kula matur kaya ngeten niku napa cuma siji tok kecemburan cara pribadi. Kula kali sampean niku minangka tiyang awam nggih napa mboten. Minangka wong bodoh, minangka wong gak iso apa-apa, isane cuma kepingin nitipno awak. Nggih napa mboten? Kepingin makmumno awak, kepingin gendongno awak. Lah sakniki kula kali sampean niku, lak kepingin tak gendongno sapa awak niki? Mustine digendongno dhateng para ulama. Lah sakniki niku ulama niku dadi tanda tanya. Nggih napa mboten? Oleh dadi tanda tanya niku mboten salah, mboten bener. Jenenge ulama niku mesti bener. Cuma sing dadi tanda tanya niku napa? Kula kali sampean niku kenggonan bingung sakniki niku. Nggih napa mboten? Ayo memposisikan ulama sing iso dadi gawe panutan niku lho yak napa niki? Nggih, napa wis entek ta ulama niku fil haqiqah? Napa pun entek ta para wali niku. Niki sing ajeng kula tak utik niku teng mriki sakjane niku. Kemak kula gawa alon-alon. Gitu lah. Jadi insyaallah nggih, muga-muga pinaringan dawa umur. Nggih, mungkin dipun runtut mawon. Nggih, yak napa ulama niku yak napa mungkin nglonggokno ulama niku yak napa. Merga ngeten nggih, kula niku taun 70-an nawi niku. Nggih. Kula niku diaturi nulis dening Hadratus Syekh Hadratul Walid. Nggih. Setengahipun tulisan kala wau, nggih. Wonten setunggalipun dawuh
ingkang pun didawuh kala wau dipun dawuhi dening Yai sepuh niku napa sepados dipun busek. Ngeten ya. Aja kon pasang ngikiri sing awal iki aja kon pasang, sing papat iku pasangan. Ngeten. Ing mongko nggih. Masalah niki niku termasuk kaidah sufiyah at-tariqiyah. Nggih. Ingkang dipun dawaken dening Sayyidul Imam Asy-Syaikh Zurruq radhiyallahu an. Syaratnya dadi guru tarekat iku ya apa? Nggih, sing kena dipeloki duduk masalah salah bener, sing kena dimeloki. Sing nomor loro ya apa? Syaratnya wong dadi murid ing dalem tarekat dianggep wis tepak, wis longgo, wis genah kemuritane. Niku kabeh nyangkut dateng nopo, dateng masalah gangsal perkara. Ingkang nyangkut dateng para murid niku kalian hadrotus syekh dipun terasaken ya siki tulisen. Namun ingkang nyangkut dateng masalah keguruan niku wonten setunggal ingkang dipun hapus dening hadrotus syekh. Iki aja kon pasang sing papat wae. Kira-kira kepingin meron apa mboten? Lah niki kula waca. Niku enten tulisane teng kula enten tangan astanipun hadrotus syekh. Nggih. Lah niki taun pinten niku nggih? Pinten taun sakniki niku? Niku dipun tulis taun 1300 Hijriah tapi niki. Loh, niki kula tulis niku pun 23 tahun. Nggih, sik zaman nom-noman kula. Saiki wis tuwek. Saiki kudu rabi malih mawon. Nggih ta? Lah niki nggih ingkang dipun hapus dening panjenenganipun hadrotus syekh radhiyallahu anhu nggih kula sebat ingkang nomor kalih 3 sekawan gangsal nggih niki tandani uwong ngaku-ngaku dadi guru thariqah nggih tapi sakjane niku hakikate duduk kelebu wong guru thariqah. Mergo ana ing Al-Qur'an didhawuhno wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba ulaika yu'raduna 'ala rabbihim ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم على لعنة الله على الظالمين كأنا uang sing luwih dzalim tinimbang uang gawe-gawe karo Gusti Allah nganggo goroh uang iku besok bakal diaturno ana ngersanipun Gusti Allah langsung diomongi dicelatu karo saksi-saksi kabeh sing sak zamane atau sing sak luar zamane nggih ta artine niku napa liwat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku lho wong-wong sing goro karo pangerane ya ilingo laknati Gusti Allah menyang wong sing zalim teng mriki dipun dawaken malih wa yaumal qiyamati taral ladzina kadzabu 'ala Allahi wujuhuhum muswaddah alaysa fi jahannam maswa lil mutakabbirin. Dawipun besok nok dina kiamat kon Muhammad padha mirsani uang-uang sing padha ngorohno menyang pangerane uang-uang sing kaya ngono mau Muhammad raine padha ireng
Apa kon gak kon sadari nek neraka jahanam iku panggonane uang-uang sing takabur. Ini kabeh niku penyakite wong takabur kabeh niki. Lah dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manidda'a ma laisa fi falaisa minna wal yatabawwa maq'adahu minan nar. Daipun kanjeng Nabi, sapa wae sing ngaku-ngaku sing endi sing diakon iku sakjane hakikate gak ana-ana awake dhewe, wong sing kaya ngono iku dawuhipun kanjeng Nabi gak melok dedalanku lan besok neraka panggonane. Hon, nggih kula waca. Setunggal nggih tanda-tandane wong iku mboten sesuai hakikate nggih. Siji niki nomor kalih, mergo sing nomor setunggal niku mboten ngenten dipun pasang. Mungkin kula aturaken. Mergo niki nyangkut teng kepemimpinan. Nggih. Iki pun 23 taun lho zamane Pak Harto niki. Nggih ta. Pun nggih. Siji ghalabatul hawa alaihi. Dorongane hawa nafsune sing luweh menang. Dan siji bela awake, nomor loro wattisa'ihi fit ta'wili li syahawatihi wa waqa'ihi bi wujuhin binal ilmi tushbihul haqqa wa laysat bih. Gak nututi sing kiai ini nulis kan? Gak boleh main steno ini kula bulian. Gak mari-mari ya. Ya dawuhipun napa? Nomor loro terlalu jembar-jembarno ya. Nak wili nafsiri ya. Kabeh mau melok ngetutno menyang syahwate ya, dalam menghadapi suatu keadaan ditakwil macam-macam. Ini kan ini kan demi ini. Kalau begini nanti kan begini. Mau pokoknya mumet. Nggih muka-muka mboten ngelu. Nggih, uang sing koyok ngeten niku modele bener tusbihul haqqo wa laysat bi. Sakjane gak bener. Hati-hati loh, niki termasuk mempermainkan tipu daya. Wa min ulama isu alladzina yu'allimuna an-nas bil hiyal. Hadza kama qala al-Imam Al-Kutub Al-Haddad radhiyallahu an. Siji. Nggih. Nomor loro, nomor telu, nggih. At-tawassu' fid dunya bimudahati ahliha wal iktida'i bihim. Ing dalam urusan dunya niku cek luase dijembar-jembarno gak ana marine sampai-sampai kelakuane niku napa nuruti wong ahli dunya. Salah yai, mboten urusan salah, wong niku mboten salah kok niku urusan batin. Illa ayyakuna bifaydin ilahiyin, kecuali melalui napa leloper saking ngersanipun Allah niku dhewe. Ka ono marine. Ngeten lho, ngetutno kaya wong soge, ngetutno zaman. Nggih tak ngetutno keadaan, mboten gadah sikep. Nggih tak, mboten salah mboten, tapi patut dipertanyakan. Kenapa sih? Nggih tak, sing kula omongno, ulama niku sing didhisikno niku elmune napa panutane? Nggih? Mestine panuta perkara ilmu ini gak usah diomong. Jadi ini ulama kudu nganggo ilmu. Ilmu ini mesti
mesti bener. Cuma sak niki yak nopo iso kena jin jinut dadekno sedep no jerone ati, dadekno seneng, dadekno jembar, tompo didalili, tompo dielmoni wis melok. Sak niki niki mboten katut. Sing kathah para ulama niku katut sak niki niku. Ilmune pun bener, kami minangka panutane kurang pas, mboten salah lho. Ayo nggih napa mboten? Coba kok tak pikir. Jubah klambi kurung barang putih-putih niku. Nggih. Mek kanggo cara umum. Niku minangka agemanipun Rasulullah. Tapi wong Jawa niku dhewe, wong Jawa niku luwih hebat. Wong Jawa niku mek ana wong nganggo jubah biyene, mek ana wong nganggo klambi serbanan utawa macam-macam, mboten cuma cukup sunnatul rasul, mboten malah dianggap minangka ulama, minangka panu. Luwih dhukur kok wong Jawa niku. Ngene apa mboten? Juluki Habib. Nek Habib niku nggih gawang. Mergo minangka turunan. Gini apa mboten? Sayyid niku minangka pembawaane. Ya apa kon iso dadi wong ndak? Tapi enten minangka kon niku Habib dadi wong alim, dadi napa sing duwe ilmu dijeluki al-ustad. Nggih. Al-ustad, al-faqih, al-mugaddam. Niku ustad julukane. Nggih ta? Tapi wong Jawa niku mboten. Cukup Habib, malah me dianggep ustad niku raja gak pantes Habib kok. Habib niku pun ndukure ustad. Nggih napa mboten? Tapi enten niku julukane niku enten, tapi nek kula mboten gatuk. Mergo wong Jawa niku panutane, makane kula matur karo Habib Thohir. Bib, Habib niku kanggo wong Jawa, mboten perlu pinter-pinter. Nggih ta? Mboten pinter-pinter Habib niku, ilmune 30%. Nggih ta? Sing 70%, 80% niku akhlakul karimah. Wong Jawa niku ndilu kok. Nggih napa mboten? Jadi penganggo niku hati-hati. Wong Jawa niku kelas tinggi. Mangkene al-Imam Sultanul Ulama Izzuddin Ibnu Abdissalam radhiyallahu anhu sampeyan tilak teng kitab Al-Majalisus Saniyah ngarteni hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wektal malaikat Jibril rawuh dateng Rasulullah. Malaikat Jibril murui dateng Kanjeng Nabi, mal Islam wa mal iman wa mal ihsan. Diperhatekno. Ya apa pakaiane malaikat Jibril? Merupakan suatu pegangan yang ngono ulama. Malah al-Imam Izzuddin Ibnu Abdissalam mempunyai satu keputusan. Mek sekirane kelasmu sebagai ulama sing dadi panutane uang gak keweruan, mek gak nganggo klambine ziyul ulama, wajib kon nganggo pakaian ulama. Lho kelasnya dhewe wong Jawa niku. Sak niki niku mboten kualik sing kathah niku. Mboten ngomong salah bener lho. Nggih, kualike niku napa? Sing dibahas niku ilmu kebenaran, sing dibahas niku suatu ajak-ajak kesaenan, tapi awake dhewe gak ndudukno contoh sing sah ben diakoni. Iki lho ulama fleksibel, iki lho ulama modern. Gak ngono, Co. Nih, maaf kritik membangun. Nih, wahai orang-orang yang suka di televisi. Loh, cemburu kula. Nggih ta? Aja kaya ngono. Nene, sampean mek cinta kali uang niku lho. Napa ngerteni pintere dhisik napa tertarike dhisik? Tertarik. Mbok ana daya tarik sut. Mbok mlesak mbok ndak irunge bare do ireng. Gini apa macam? Daya tarik untuk kebenaran ni ku perlu. Kadang-kadang mereka-mereka ni ku nopo mendahulukan biar diakui saya sebagai seorang alim,
seorang mempunyai wawasan intelektual yang begitu wawasannya luas, didodokno menghadapi tantangan zaman, siap. Tapi pakaiane mahu bizilah ulama. Dilakon kita apa? Mboten trimo kula. Ben paham nggih. Jadi niki kudu difahami, ngeten lho. Jadi kula kaya ngeten niku ayo pakaiane ulama niku nek tanah Jawa niku ojo digawe sembarangan. Nggih napa mboten? Bingung sak bodoh-bodohnya wong Jawa napa malah wong Madura masih jahat ya napa mawon mek biyen ketok wong serbanan niku minggir. Nggih napa mboten? Ngurmat. Ayo sungkan napa mboten? Sepedaan mawon nek lungo ana wong tuwa kopian haji klambi kurung mboten liwat. Nggih napa mboten? Biyen sakniki. Napa kok ngeten? Mereka pun kualik. Kita biyen sik zaman kopi apote napa serbanan napa lambi kurung jubah niku dereng usum. Wah, sik awal-awal mriki niki dipun wontenaken enten mawon kritikan niku kapal kaji palsu. Nah, tas benek ngono Madura no, atase kaji ngisore benek. Artinya atasi kopi haji tapi sikile gak teman ngidek Mekah ngeten karepe niku. Enten mawon. Kula eling daipun Rama enak gak patek payu ri, engko mek payu marakno imitasi. Kepayon sakniki. Napa saking payune digawe demonstrasi? Nggih napa mboten? Digawe arak-arakan. Endi kiyaine nek wis kaya ngene? Bingung kula kali sampean. Nen terus ya napa mempun kaya ngeten? Dosa napa mboten dosa? Salah mboten napa mboten salah? Wallahu alam. Kula mboten weruh. Saman delok Yai Najib teng kitab Al-Iqna fil Alqab wal Guna. Ngeten lho. Ben weruh. Pun nggih, pun. Cak dawa-dawa niki lho awan. Jam pinten? Mboten napa-napa penutupan nggih. Muga-muga dawa umur. Saman milih pundi nggih? Mboten keselan tapi ndek umur rada kesel tapi dawa umur mele pundi? Nen? Mele pundi? Dawa umur nggih muga-muga kesel. Pan nggih? Pan. Nomor pinten? Nomor sekawan. Nggih. Guru-guru sing gak kenek diakoni sebagai guru artine sing kenek kanggo panutan. Hubur riasah. Seorang guru sing ingin dadi pemimpin selalu kepingin nok ngarep. Mek wis kadung nok ngarep dientekno kabeh. Ngerti ta? Aku bagian iki, aku bagian iku, liyane kabeh dak oleh. Niki lho, niki kathah napa mboten? Nen? Kathah. Nen? Aja macam-macam dadi saksi kowe. Hah? Sing sahur manuk lah monggo yai sepuh, monggo wak mudik, monggo takmir sampean sing bagian donga, monggo sampean bagian buka Fatihah. Cek gak iso kadang-kadang niku kadung sila lungguh nang tengah, lho pemen dikipasi, dientekno kabeh donga-donga niku. Nggih kadung mujarab. Nggih ta? Mun sae sae. Cuma kula takon mriki, nggih napa mboten? Sing akur poko. Nih awak kula kali sampean niku mboten rewel kok sakjane niku. Ketok kiai jejer nok ngarep lungguh, saling padha napa niku toleransi, padha ngalae. Monggo yai sampean yai, mboten monggo sampean tu amin amin. Seneng mboten sampean? Enggak ta, engko kiai nok kene situ, situ nok kono. Situ nok kono, ambek sing ngundang padha apike. Tapi mergo ngono ana kiai liya sing gak patek cocok ninggir mereka. Niki enten apa mboten? Aja ngomong. Nen? Nggih ta? Kiai niku merek. Merek niku kudu nok ngarep supaya ketok. Wong jenenge cap. Wong cap nok sirite botol. Sopo sing weruh? Nggih napa mboten? Niku masalah sedep mboten masalah alim. Ya alim, tapi mateng mriko.
lunggu apa do kiai ini mesem-mesem perkara kok gelut ya gelut ana mburi lah kesuwen wong gelut digoreng ngarepe umat kiai apa yo nah kiai napa kiai-kiaian nah ayo ngomong lho gak wani ngeten jawabane niku kiai ya tetep kiai tapi gak ngiyaeni pun ngajar no wis apa aja nih kiai pada kiai ini baru ngomong sama jam melok-melok agak ilok sampean jam melok-melok kedudukan sampean itu derek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqu zallatal alim kon sing wedi sing jaga karo kesalane wong alim ngene wala taktou ojo kon pedot ojo kon doi ojo kon musuhi tetep jale ana donga barokah dungakno nang jerone atimu wantaziru fai'ata balik dungakno semoyo balik ngene lho balik to yai aja ana organisasi tok ta yai umat ini lho tahlile iki lho yai nggih lah niki lho mulute niki lho yai nggih ta umek bae nek dijak mulutan cek angele dijak rapet cek rikate walah rek mboten napa-napa tapi meneh-meneh apa ya mate pemilu ya ojo maksakno lho wong menyen ngejo nggih ta bon politik jo ngomong nggih bon tandane uang telek kedudukan niku wa alamatuhu al istitba telek pengikut mentang-mentang jadi guru thariqah uang dipaksa-paksa melok awake nggih dipromosekno ayo nang aku thariqah iki mboten usah dipromosekno wis apa jarene nah niki hati-hati niki lah mek pun kaya ngeten terus pundi uang niku nomor loro tandane wa talabun nasi li nafsihi ma amkana min ghairi tawakkufin ala amrin diniyin wa ghardin syar'iyyin yadhharu wajhuh niki ngajak uang cuma ngajak nang awake dhewe sak mampu-mampune alam pun tung mriki mawon anu yai kula badhe ngaos teng mriku wala nopo ngaos mriku lah mriki mawon padha mawon kok ngaji nopo sih yai mriku ngaji anu yai alah nggih kula urung mriki niki katane apa mboten ayo saksi gak macam-macam sampean engko keslio mule kowe pon nggih pon engkang nomor gangsal nggih napa tandane uang niku mboten tepak niku napa ittisaul lisan bidda'wa lisane niku napa ngaku-ngaku terus kanggo kepentingane awake dhewe wal qadah fi akronihi wa nuzara'ihi min ahli thariqah wa kullu man dakhala fi ma hum fi wassana ala nafsihi wa ala salafihi mujarridan an ghairihim fi ma hum fi ban awake dhewe dientek-entekno ngelem awake dhewe mari ngono cuma ndudukno perjalanane thariqate awake dhewe sing didudukno guru-gurune awake dhewe nggih. Tapi barang ambek torekot liyane ngilokno. Gak sepiro iku kiai cilik, guruku gedhe. Gedhe apane? Ne? Gedhe wetenge napa gedhe ngisore wetenge? Nggih ta. Wah, dilokon silsilahku nang mrene lho niki. Niki kadang-kadang mboten krasa niki. Niki hati-hati niki. Lah umum dah ngerti ni kadang-kadang. Rino baik. Torekot iku apa? Iku nomor loro, iku nomor siji. Niki lho, coba ngerti anak awak dhewe tok. Ben niku nomor gang. Lah sing nomor setunggal. Nah niki lho.
Niki ngantos kula tulis niku sik enten tulisane niku. Sing nomor setunggal ingkang supados dipun hapus dening napa? Dening Hadratus Syekh. Mungkin ingkang dipun kuwatosaken niku napa? Menawi nggih kula kalih panjenengan niku napa? Mboten saged njabar jeri, mboten saged nglungguhno. Ing mongko mboten tentu salah niki masalah torikot niku jawaban dhewe no atimu, mboten nodo mboten. Nggih napa mboten? Mergo torikot niku babakan kesempur no, gak ono uang sing sampurno. Sampurnane uang niku beda-beda sak piro oleh musyahadai awake teng pengera, teng pengerane kelase dhewe-dhewe ala tafawuti musyahadatikum. Niku tingkatane kesempurnan niku. Mergo niku urusan torekot, urusan nafsu. Lah mek pun urusan nafsu mboten omongan ganjaran, sing diomong niku babakan besok derajat ana ngersanipun Allah dhewe. Gak ngomong salah bener niku sampean takokno. Pun kula waca nggih. Niki sing dipun buset dening Hadratus Syekh minha. Niku nggih sing nomor siji termasuk guru-guru yang patut dipertanyakan. Tapi jangan dipersalahkan. Ngerti lho. Nggih, karena ini untuk mengetahui bisakah saya mengikutinya. Siji napa? Mualatus sayatin bil kulliyati wa muadatuhum bil kulliyati. Nggih. Ngelungno awake dengan sepenuhnya. Seneng ambil pemimpin gitu. Terus ono sing pancen benci, memusuhi dengan seluruhnya kepada pemimpin. Gak bener itu. Ya, ngomong nen? Nen. Mergono apa? Nah, ini perjalanan toriko. Nen. Mergo mek uang niku seneng sepenuhnya berpihak kepada pemimpin, jelas uang iku termasuk golongane pemimpin. Kira-kira enak napa mboten? Nen, hati-hati lah. Nek ingin kula omongno niki, niki kula omongno insyaallah ingin kula omongno ya napa sikepi ulama. Gitu. Mergo Kanjeng Nabi niku napa paring dawuh lawang-lawange ngarepe omahe pemimpin iku. Iku jero niku tak dianggep napa? Padha mek kandange unta. Mek wong liwat nok kono, apa meneh mlebu nok kono kangelan, mak lepas saka ambune unta, apa meneh kena telek uyune unta. Hati-hati niki. Artine niku napa? Mek kula diapiki. Kula disaeni. Gita, napa malah katik disalami? Gita, barang pun disalami, kira-kira kula niku bolowan napa mboten? Ayo ngomong, cawak kula lho, duka mek sampean. Terlalu aib untuk seorang guru thariqah. Ya? Pun, mek pancen kon seneng seutuhnya. Lamek kon niku benci seutuhnya dengan segala-galanya ambek pemimpin. Niku napa? Kon termasuk uang gak onok maneh lelakonmu cuma isane cuma maido ngritik pemimpin tok. Apa perlu nih kon sebagai seorang uang madhep nang pangeran kanggo uang sing ngadep nang Gusti Allah? Gak perlu melok-melok sing kaya ngono iku. Kata lho. Ayo, kira-kira mek kula kali sampean nggih ta, terlalu sibuk nggih ngladeni omongan-omongan niku. Kira-kira kula kali sampean niku ketonton napa mboten kula kan ngawak kula dadi ambak. Mboten saged nonton, sibuk mek wong tok. Ngrungono berita tok napa malih yang bagian apa tuh Pak Wawan namanya? Bagian koreksi apa lagi?
yang pengisi kolom-kolom itu. Men? Lah ya, wartawan itu bagian apa namanya? Hah? Apa itu? Hah? Yang orang suka memperhatikan apa yang dari luar, habis itu dibahas, tapi bukan merupakan tuntunan, hanya sebagai wacana. Sibuk ikut, gimana CNN, gitu, bagaimana Metro, bagaimana Quick, gitu, nama, hah? Komentator, sing dikomentari jawabannya awak EDW, awak gak cuma dikomentari blas, gitu, kulo nggak ada manuk. Kulo seneng kali manuk kulo niku. Gitu, isane niku guyu-guyu tok. Nek kulo ning ngomong kakek ngomong diguyu. Kadang-kadang assalamualaikum. Nek pun meneng-meneng Allah, Allah, Allah. Nek kate ngomong macem-macem sing modele kaya iya-iya kok, nggih ta? Enten ngomong krungkane manuk kulo niku, langsung banter ngomong korek, korek, korek. Kengen koreksi. Sampun cilongken manuk kula niku. Kula mboten semerap sinten sing sing maringi kula niku sinten niku. Ya tersinggung tok kula. Niki nggih. Pan. Ya niki lho. Mek uang niku kelebu wong awal wa fil awal li'annahu fil awal minhum minas salatin wa fis sani masyghulun bima la ya'ni. Pun. Lah tandhae napa wong kaya ngeten niku? Sampeyan dilok. Ya apa mek dekne ngelem? Ya entek nyamek napa mboten? Ya napa mek dekne ngritik ngilokno? Entek nyamek napa mboten? Pun ketara pun teng mriku. Wah ngene kok kiai ku rek. Kita terus pun kiai. Lah bingung iki. Kita lho mboten napa-napa mek tancen kiai niku napa iso nglonggokno kapan aku ngomong wacana politik untuk semua umat dan untuk pertimbangan perbandingan terus kapan aku minangka panutan lak ngeten ta cuma kadang-kadang pancen ujian kula kalih sampean ujian kadang-kadang murite niku kelebon setan. Napa murid kelebon setan niku? Nakokno karo kiyaine tentang politik. Rasaken kiyaine ngeten, aja takon macem-macem. Nggih mek kiyaine niku iso napa niku nuntun, mek lali tak asupe menang. Jaman ngomong sing enggak nggih. Pancen angel, nggih aja dadi murid setan lah. Nggih pancen mboten krasa, contoh termasuk uang takon setan. Mek sampean kali kula niku poso. Ditakono karo wong, sampean poso napa mboten? Sampean jawab napa? Nggih, mboten napa insyaallah. Nggih ngaku-ngaku mboten bojok setengah getun. Wong pancen poso. Insyaallah setengah ngaku, sampean pilih pundi? Nen, lho mboten bojok lho. Nen, lho sebagai wong toriko dijawab. Nggih, insyaallah. Insyaallah mboten mandek insyaallah poso. Mboten insyaallah mugi-mugi kula niki sampean dongaaken saged tutuk dipun tampi dening Allah. Sampean ngeten. Mek sampean mboten ngeten sing takon dadi setan. Napa setane? Sampeyan jawab insyaallah poso iki. Takon matur yai, napa? Poso napa yai? Anu, Senin Kamis kula niku masyaallah yai kek kiyate. Sampun dangu yai, nggih mulai. Munjuk. Nggih napa mboten? Sampun dangu yai. Nggih anu masyaallah yai kek kiyate panjenengan yai masyaallah wong kula niku yai wong poso fardu mawon utang niku mboten lang nyaur kok lah kok jenengan saged ngeten anu dadi wong iku mulai niki sajane sing takon niku boloe setan lah kiai ne napa termasuk penumpang setan betul hati-hati politik ngeten niku. Nggih ta, jadi sampean dilok nek ana kiai niki masalah toriko nggih sampean dilok.
Ya apa? Gitu. Lah bener niku, lah niki dipun dawuhi, niki hadrotis jane pun komplit niki, cuma rupane hadrotis niku durung wayahe. Insyaallah niku ngeten niku. Nggih tak durung wayahe diomong. Nggih padha mbek zaman niku, Quran niku. Nggih tak? Dipun tangletaken nggih baru sinten, baru Imam Ahmad bin Hambal sing jawab Quran niku amakhluqun amla. Lah ngeten ta? Meneng zaman biyen niku kendel. Barang zaman Imam Ahmad kejawab zamane panjenengan. Lah niki pun jelas kula kinten niku. Lah terus pundi benere wong tarikat wal haqqu sebagai kiai atau guru tariqa du'auhu lahum wal islahu wat tasdidu wa ma fi makna. Jadi benere wong alim kiai nang pemimpin iku apa ndungakno. Mek wis ndungakno, ayo mek sikirane ana sesuatu sing gak tepak wal islahu didamekno. Mek wis didamekno, nomor telu wat tasdidu dilonggokno, dibenerno. Ngeten, aja diumbang-ambing. Ngeten lho. Salah ngumbang-ambing. Mari ngono ngetokno dalil. Dadi niku jelas dalil untuk pembenaran perumbang ambi ngan untuk kepentingan periba. Hati-hati niki. Kesusupan dalil sampean kin. Angger kesusupan ri. Nggih, pun. Lah terus sak napa mek pun ngeten. Nah niki dipun jak wa hubbul khairi lahum bi kulli wajhin. Ayo sudut endi wae lah mek sekirane api seneng ono. Ojo terus pokoke tak gelem aku pemimpin iku moh. Nggih ta? Pokoke golput. Napa golput? Nen? Nen? Napa golput ngene? Ya, apane sing putih? Ha, ya. Apane sing putih? Ya, nyincinge. Ya. Mboten nenten kaya ngeten iki mboten ngeten. Kula gawe contoh cara ciri-cirian mawon. Kula mboten seneng kari RT. Aja pemimpin nasional RT. Ing mongko kula niku manggon teng kampunge RT. Kepentingane kampung niku kathah. Kebersihan, keamanan, nopo macem-macem niku diurus RT. Ing mongko kula niku nggih iso ngrasakno manfaate teng mriku. Napa kula pantes golput? Coba kula pengin takon. Mboten saged pisah. Mek pancen sampean golput ya golput to gak lega, tapi bukan berarti Anda memusuhi. Silakan untuk kebaikan umat, ayo bantuin RT. Demokrasi kok to rekot. Nggih. Salah setunggalipun putrinipun Al-Imam Al-Muhasibi. Nggih. Saking waroke Imam Muhasibi niku penggaweane niku mboten nenten malih, cuma mengoreksi diri. Manggen teng loteng. Jahit. Wektal jahit niku enten raja melampah. Dalu-dalu. Nggih ta, dadi padam. Isu niku sulanteng Al-Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu an matur, "Ya Imam Ahmad, kula tak matur dhateng panjenengan, ana apa?" Kula niku wau dalu niku jahit rasukan. Wekdal kula jahit niku raja niku mlampah teng ajeng griya kula, lampune niku padam. Lah ing mongko cara kenyataan wekdal kula jahit niku enten kepadangan lampune raja. Ayo. Lah sing dienggo lengoe lampune raja niku mboten tentu bener, mungkin niku gasate rakyat. Ya napa hukume jahitan kula? Ayo ngomong. Lho gak iso ngomong. Lho ngeten to riko niku. Nggih ta? Ya napa niki? Tetimbutan sak
kaget, golput silahkan, tapi wahubbul khair lahum, mek pancen iku gena api bermanfaat, yo rewangono, ojo terus memusuhi terus menerus, ah belum siap demokrasi, kok ngomong demokrasi re, gitu, jadi kita rikoh, ya, lajeng terus pundi, lani kita dawe pun, lihtiyajil muslimina ilaihim min ghairi muwalatin wala muadatin illa min haitsu amara Allah taala wa rasuluh. Mergo kabeh niku napa kebaikan-kebaikan niku kebutuhan kula kali sampean kabeh nggih napa mboten mek sampean mboten seneng niku salah mustine sing gak disenengi niku wonge lak ngeten dak lelakone mek pancen ana lelakone niku sae ya melo. Golput itu tidak mendukung kepemimpinannya. Gitu? Bukan tadi tidak menyetujuinya atas semua apa yang dia lakukan demi untuk kebaikan. Salah. Okay, you understand? Gitu? Lo ngeten boleh politik itu rekod niki. Ya napa kira-kira niki? Demokrasi napa mboten? Torekot dianggap gak demokrasi. Demokrasi torekot niku. Torekot niku isine preman tok ora. Jenenge urusan niki lho. Nggih, pun nggih, dadi cara ringkes mungkin alon-alon nggih. Kula tamung donga dening mawon muga-muga dawa umur. Nggih ta, muga-muga dawa umur saged nerusno niki nggih ta. Merga niki napa? Kula niku pun matur dhateng Ba'dul Ikhwan. Niku kagungan penyuwun niku napa? Mergo kula kali sama niku kerepotan mek ditakokno manhumul aulia, manhumul ulama. Kita ya apa sih? Nok DPR tapi dadi wali. Menteri wali, presidene wali. Kita sampai camate wali niku ya napa? Lah mboten merot ta. Kita ngeta, ojo wali niku pokoke duwe karomah. Kula kali sampean kabeh niki kepengin dadi wali, artine kepengin diridhoi Allah, kepengin dicintai Allah. Kadang-kadang sik ditutup wali kula kali sampean iki ditutup, tapi engko besok baru ketok. Iki lho. Nek kon tak dudukno walimu biyen nok dunya, terus uang kabeh manut kon, gak kuat kon. Wali ku racun. Nek gak kuat mangan awakmu dhewe. Gena apa mboten? Jadi kadang-kadang sampean kali kula nenten sing dadi wali, gak apa-apa masih wali cilik, gak apa-apa. Nggih ta? Pokoke beres. Nggih ta? Memang gede gak beres. Nggih ta? Jadi ayo niki ngken insyaallah alon-alon, mergo niki lho penyuwune, niki lho sinten? Hasanuddin niki lho, yai ngaji wali nggih, kula omongne sak iso-iso kula. Nggih niki kula urut mungkin nggih, pun muga-muga dawa umur. Manhumul aulia, manhumul ulama. Mergo kula kali sampean sakniki niku kata sing salah paham niku kata terus pun di sakniki niku wis entek wali, sakjeke kiai sepuh-sepuh wis mati, wis dipundhut, guru-guruku sing wis dipundhut kabeh, wis gak ana wali. Sakjane wong sing kaya ngeten kadang-kadang gumedhe awake dhewe, gak nrimo kiai liya. Urusan wali gak wali urusane Gusti Allah, urusane awakmu iku lho. Kon iku wis dadi manang mandiri apa ndak? Pengen sik dadi makmum apa ndak? Ngono to jawabane. Kon paham nggih? Pun dadi insyaallah nggih, dadi niki apa mungkin omongan niki mawon ingkang kula janjiaken pengaosan kula wingi nggih ta. Kula janji napa? Omong-omongan nggih niku Ba'dul Ikhwan mboten kata sing mboten setuju mboten yai nggih kata sing takon malah mboten urut nggih napa mboten nggih mboten tertib malah dhewe-dhewe karet-karet nggih ta nggih gak dadi omong-omongan ngaji boleh dadi krompon capir nggih napa mboten pun nggih dadi sangen sing tenang mawon nggih sing penting pokoke muga-muga napa dawa umur. Nek wis dawa umur, muga-muga pinaringan jembar manahipun. Nek wis jembar manahe, muga-muga pinaringan saras liranipun. Nek wis waras lirane, mugi-mugi napa cukup rezekine. Nek wis cukup rezekine iso berangkat ibadahe. Ngeten nggih ta insyaallah nggih pinaringan sampai nututi wulan poso.
Nggih, pun Pak. Nggih insyaallah pun mugi-mugi paringan manfaat, mugi-mugi pinaringan kepikak manah kula lan panjenengan fiddini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bijayhim wa ulumihim wa barakatihim wa karamatihim wa asrarihim wa anwarihim. An taftaha kulubana ya Allah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Wa kulub ahlina, wa kulub awladina, wa kulub ikhwanina, wa kulub jiranina. Wa kulub tullabina, wa kulub tullabina, wa kulub tullabina. Wa kulub jama'atina, wa kulub man ahsana dhanna bina wa asa'alina ya Allah bifutuhil arifin. Allahumma anfa'na ya nafi' bima 'allamtana wa taqabbal a'malana wa taqabbal siyamana wa taqabbal zakatana wa taqabbal hajjana wa taqabbal qiyamana wa taqabbal tilawatana wa taqabbal adhkarana wa taqabbal istighfarana wa taqabbal tawbatana wa taqabbal istitarana wa taqabbal ya Allah takhushu'ana wa tadurru'ana wa taqarrubana wa tawassulana ya Allah بأن تجعلنا وتجعلهم يا الله من عبادك الصالحين من عبادك الصالحين من عبادك الصالحين المصلحين الفالحين المفلحين الشاكرين التوابين المتطهرين المستغفرين الخاشعين المقبولين السالمين اللهم يا الله بأن تثبت يا الله أقدامنا وأقدامهم يا الله على اتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم واتباع طريقة سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني الطائفة أبي القاسم جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ محمد بهاء الدين النقشبندي وسيدنا الشيخ الإمام الرباني وسيدنا الشيخ محمد عثمان الإسحاقي يا الله يا الله يا الله يا شاهدا غير غائب ويا قريبا غير بعيد ويا غالبا غير مغلوب اللهم أنت العالم بالحال والشكوى وأنت القادر على كشف الدر والبلوى نجنا ونجهم يا الله وسلمنا وسلمهم يا سلام من فتنة الكبرى في هذا الزمان من فتنة الكبرى في هذا الزمان من فتنة الكبرى في هذا الزمان واجعل كل أمورنا وأمورهم فرجا ومخرجا وارزقنا وارزقهم يا الله من حيث لا يحتسب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا يا الله بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وافرغ علينا صبرا يا صبور وافرغ علينا صبرا يا صبور وافرغ علينا صبرا يا صبور يا شكور وتوفنا مسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار وأمدنا الكريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بحق وسر ونور الفاتحة وإلى حضرة الرسول.